Ojo nganti ucul. Kinaryo sangya para sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Darawati. Ing mengajap arsa ngranjap nata ing Dwaraka sangganing para sata Kurawa. Parandering mangke grayah-grayah astaning nata Darawati nyenggol bedaring Kyai Kesawa. Ical wujuding nata Darawati dadi buta sagunung, telung gunung, pitung gunung ngebaki jagat. Pirang. Kowe mati ku wargamu ora bakal kekurangan, mesti kecukupan. Wis, kowe manut apa ora? Nyuwun sewu. Nyuwun sewu kula mboten purun. Sarko piye? Aduh kula ugi ajrih menawi kedah pecah. Kula mboten purun Raden. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged nglampahi. Wah, setan lecet. Kan cangkem ora. Sabet mutar. Ora ngerti iki klitih wadahe. Ora nawang sapa-sapa. Batene we wadahe. Kok semanten kula sampun prasapa kalian Dewi Kunti Talibrata. Menawi benjang badhe lumados perang ageng Bratayuda kula sakula warga anak kula Bambang Rawan miwah Kakang Sagutra menika badhe ngiklasaken pejah gesang kula kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa kula sagah dados tumbal kamenanganing para Pandhawa sarana kula kedah pejah dinten sak mangke menika saking astanipun para Pandhawa sinuwun Prabu Matswapati ladara. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro Putu Prabu. Wonten dawuh Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring dawuh. Putu Prabu Darawati nggih wonten dawuh Eyang. Kabecikaning Pandhawa ingkang mangkene mau ora bisa katondo lan iso didadekake bukti. Nganti ana wong kang pasrah pati urip lila dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa iki mergo saka becik-beciking para Pandhawa. Janaka wonten timbalan aja mbok duwa pancen iki syarat srana wong bakal nglakoni peperangan. Kaka Prabu Darawati kados pundi Janaka ngendikane yang wing Wirata estokno. Kula mboten badhe wentala mejahi dhateng tiyang ingkang tanpa dosa. Iki dadi sarana Resi Janadi, Bambang Rawan lan Sagutra iki wis saguh sarta ikhlas yen Pandhawa duwa malah ora prayoga lho kedadeane. Nanging kula mboten mentala pentangan gendhewane srana mungkur aja mespadake Resi Janadi sak keluargane. Al-Fatihah kujuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya jagat Pangestu Ngoro. Ya jagat Dewa Batara. Putu Prabu Ngamarta. Putuku Puntadewa padha rajo sak praptamu ning negara ing Wirata kene, nggir. Putu Prabu. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina iki ladoni dumawaing tawang towang Kanjeng Eyang. Tansah pinayenganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang wayah pun punta. Mboten manggelangan setunggal menapa namung keparenga ingkang wayah ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang wayah kunjuk sandha pepadha paduka Kanjeng Eyang ing Wirata.
Kanjeng Eyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Eyang Putu Prabu Tak Tompo Karya Bombong penggalipun Eyang ora liwat pangestunipun Eyang Bae Tampanana Putu Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang Matswapati prayoga nunggun mung adep ana ing Datulya Negara Wirata kene nggih Putu Puntadewa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara Kanjeng Eyang Putuku wong gagah wong jarot Werkudara padha kandirarja sak praptanira kulub Werkudara ana ing Datulya Negara Wirata nggih Bratasena Tansah pinayekaning kawidadan nering sami kula sowanku ana ing Wirata Matswapati kakekku aku ngaturake basaku katuro Werkudara Tak Tompo karya Bombong penggalipun Eyang ora liwat pangestunipun Eyang Tampanana dagegem dadiake jimat prayogakno nggon mung adhep ngarsanipun Eyang Ngir Werkudara kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ngarsaning Matswapati kakekku dina samengko ana ing negara Wirata Matswapati kakekku apa dene sira kula Arjuna prayogakno nggon mung adhep sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pabektinipun ingkang wayah kunjuk sandhepada paduka Kanjeng Eyang iya putuku wong bagus putuku wong jarut Arjuna Tak Tompo ora liwat pangestunipun Eyang ing Wirata wae Tampanana kulub Janaka kula bundingga jimat paripih dayanana ing kasantosan paring mangestu paduka Kanjeng Eyang amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang lan mrayogakno nggone kula ngadhep ngarsanipun Eyang Yongkir Pamadya sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang apa dene sira Putu Prabu Ndarawati sawetara lenggah ana ing Datulya Negara ing Wirata Putu Sarawing Putu Prabu Ndarawati Eyang ing Wirata ngaturake karaharjan nggon murawuh ana ing Prajing Wirata Putu Prabu Kresna Nuninggih mut, nuwun amit pasang kaliman tabe tinebene kula duni dumawing nawang tuwang Kanjeng Eyang. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana. Dene ngantos randhat anggen kula sowan ngabiyantul ngersanipun paduka Kanjeng Eyang. Tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kula. Sowanipun ingkang wayah manggya widodane sekala sowan kula. Keparenga ingkang wayah pun Kresna ngaturaken sembah. Pangabektinipun ingkang wayah kunjuk ngersanipun Kanjeng Eyang Durgandana ing Wirata. Kanjeng Eyang Matswapati Putu Prabu Ndarawati ingsun tumpak karya Bombong tiasing sun ora liwat pangestunipun Eyang Bae Tampanana kula pundinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan paring mangestu paduka Kanjeng Eyang amawahana kabagyaning gesang kula Eyang Prabu Durgandana Putu Prabu Ndarawati iya sawise satata ngrira ngadhep ngarsanipun Eyang Putu Prabu mesti wae ana rasa kagiat penggalih Putu Prabu Kresna. Dene kelenggan samengko Putu Prabu ingkang wis nampa nawala saka Eyang Ming Wirata. Wonten wigatine surasaning nawala Putu Prabu Kresna ndak aturi rawuh ana ing negara Wirata. Bareng sira Putu Prabu prapting Datulaya mesti wae tuwuh tandha pitakon salebut jroning penggalih Putu Prabu Kresna. Yen to para Pandhawa dina samengko wis mapan ana ing negara ing Wirata Kanjeng Eyang. Estunipun tambuh sutaning manahipun ingkang wayah ing Ndarawati. Menapa to sababipun dene paduka Kanjeng Eyang hamboyongi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Ndarawati. Nanging sasampunipun ingkang wayah prapta Datulya Negara ing Wirata. Wonten raos kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ndarawati tumunten sak mangke kula tata lebeting manah kula. Menawi dipun keparengaken kula hambatang menapa ta wigatosipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten negari Wirata. Nuwun sewu. Mbok menawi menika wonten gandheng cenengipun kaliyan kodrating jagat ingkang sampun badhe lumampah inggih menika Bratayuda Jaya Binangun.
menapa to sababipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten negari Wirata sabab sasampunipun Pandhawa pundhat anginipun nglampahi paukuman buang wonten ing wana Kamyaka tumunten singitan wonten negari Wirata mboten kadenangan dening para Kurawa. Satemah ingkang wayahing Darawati tumunten lalampah tapa mangambang wonten ing Bali Kambang. Sampun pundhat anggen kula nglampahi tapa wonten ing Bali Makambang tumunten sak mangke Pandhawa mapan wonten negari Wirata. Menika sampun boten sagedipun selaki malih. Menika wonten gandeng cenengipun kalian Kodrat Jagat inggih menika Brata Yuda Jaya Binangun namung kemawon ingkang ndadosaken kaget sotaning manehipun ingkang wayahing Darawati. Kenging menapa paduka Kanjeng Hyang dadak ngaturi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Dewaraka? Menawi tanpa pambengan tumunten kula cumadhong dawuh nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Hyang ing Wirata, Kanjeng Hyang Durgandana inggih Kanjeng Hyang Matswapati. Kanjeng Hyang tumunten ngaturi paring dawuh, Eyang Durgandana hendra ingkang muswita rum kasiling samirana mri ong sekar kato kandanyo maweh raras renaning driya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Kresna, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Akeh-akeh Putu Prabu nggone paring pangandikan, munjuk atur kelawan Hyang Wirata ana sapirangan ukara ingkang semune dadekake tuwa tandha pitakon penggalipun Hyang Wirata. Iye, nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang keparenga mbabaron ingkang sejati. Mbok menawi wonten lepatipun aturipun ingkang wayah ing Darawati itu munten aturi paring dawuh wonten pun dilepatipun ingkang wayah gunmu paring dawuh yen to Pandhawa mlumpuk ana ing negara Wirata mesti eneng gandeng cenenge kelawan Bratayuda Jaya Binangun kosek to mara saiki aku tak takon karo Putu Prabu Kresna inggih paring dawuh menapa yang Putu Prabu Darawati nglakoni tapa nendra kuwi sing tok gayuh apa? Nyuwun pangapunten nalika semanten estunipun namung kepingin sanget kula menika saged anggadhahi wujuding kitab Jidapsara. Kitab Jidapsara inggih kasinggihan mekaten. Ngantos kula lampahi kula sesinglon wujudipun lancang petak supados ing pangajab sak mangke kula saged mangertosi dhateng lumampahing kodrat Bratayuda Jaya Binangun ingkang sinerat wonten ing telenging buku Jidapsara menika kala wau Kanjeng Hyang. Sabanjure berkamestu paduka Kanjeng Hyang wedha menika sampun saged kula beto namung kanthi pitumbas inggih menika kunduripun Sekar Wijaya Kesuma kundur dhateng panguwasipun para Jawata ateges ingkang wayahing Darawati sak mangke sampun boten gadhahi wujuding Sekar Wijaya Kesuma ingkang kinarya pratandha panggesanganipun tiyang wonten ing Janaluka ingkang pejah dereng winanci tegese Putu Prabu wis bisa anggaduh wujuding ya kuwi Wahyu Jidapsara utawa Werda ing ngemot kodrat Bratayuda kasinggihan mekaten. Para saya aku tak takon
Kanjeng Eyang badhe nyuwun mriksa menapa? Nalika Putu Prabu adu arep kelawan para dewa, apa sabdaning Sang Hyang Jatimurti marang Putu Prabu Ndarawati? Ingkang wayah kadhapuk minangka dados pujangganing Bratayuda. Inggih kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa. Lah, yen ngono tegese yen to para Pandhawa iki mengko bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda, kuwi ora bakal iso uwal kelawan panggula wentahing Putu Prabu Ndarawati. Tegese Putu Prabu kuwi wujuding botoh. Botohmu sing mbok lakoni minangka botoh dene jagone para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan arepa botohe mempeng nek jagone ora wani menika muspra tanpa guna. Mila kula badhe nanting dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Botohipun sampun kados mekaten anggenipun budidaya dados pujangga wonten perang ageng. Nanging menawi para Pandhawa mboten kesedhu nglampahi perang Bratayuda menika, nuwun sewu tutur ketawur mboten wonten ginanipun. Putu Prabu Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Apa ingkang dingendhikake dening Putu Prabu Kresna kabeh ana beneri. Lah, saiki ngene. Gandheng wis padha mlumpuk ana ing negara Wirata. Putu Prabu Puntadewa tak suwun kanthi banget matura marang rakamu ing Ndarawati, kepiye mungguh lenging ciptamu lan anteping atimu nggonmu bakal napai perang gedhe Bratayuda iki. Ngemuti sarta ngelingi yen to wis marambah makaping-kaping duta utusaning para Pandhawa kinarya nanjihake negara Ngastina lan Kendraprasta sak jajane, nanging kabeh gagar wigar tenantuk karya. Wiwit saka anak Prabu Drupada ing Pancala nganti ibumu ya kuwi si Kunti Talibrata ngelingake marang si Duryudana. Ewadene Putu Prabu Ngastina puguh cukeng nyekeli negara Ngastina. Puntadewa, kula wonten paring ngadhawuh. Mula saiki apa kabeh ingkang gumana musik ana ing penggalih Putu Prabu Puntadewa aturna marang rakaming Ndarawati. Koko Prabu, Yayi Prabu wonten dawuh. Ngemuti dhateng lampahing ingkang sampun dipun ngendikaaken dening Kanjeng Eyang Matswapati. Dinten sak mangke Pandhawa kempal wonten negari Wirata, menika estunipun namung badhe anuding. Tuwin badhe ngutus dhateng sinten ingkang sak mangke pantes kinarya dutaning Pandhawa nanjihaken negari Ngastina miwah Kendraprasta. Sak jajanipun menika kalian Koko Prabu Duryudana. Nyuwun pangapunten. Upami Pandhawa menika mangke ngutus dhateng satunggiling Nalendra. Menapa dene satriya supados nanjaken negari Ngastina? Upami lho menika Yayi, upami. Menawi Yayi Prabu Puntadewa utawi sampun utusan dhateng Nalendra, nanging Yayi Prabu Duryudana puguh cukeng piyambakipun boten purun ngiklasaken negari Ngastina lan Kendraprasta. Kula nyuwun pangapunten, sakmenika kula nyuwun pirsa. Menapa ing kedah dipun lampahi dening Yayi Prabu sakadang? Menawi cara kula Koko Prabu Gandheng Puntadewa gesang menika mboten kabondo ing derajat pangkat, miwah mboten kabondo ing bondo donya. Mila menawi Koko Prabu Duryudana mboten ngiklasaken Ngastina lan Kendraprasta wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa, menawi tumrap manah kula piyambak kula ikhlas lahir batin tinimbang kula kedah wisuh dhateng ludiaripun sederek. Aluwung sak mangke Pandhawa mboten kagungan negari, miwah Pandhawa mboten mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, mboten menapa-menapa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Yayi Prabu Punta kadangmu wis paring dawuh kaya mengkono, tegese wis muspra tanpa guna nggonipun Kakang Budidaya golek ya kuwi werda citap sora ing kemot kodrat Bratayuda Jaya Binangun. Nyatane tak lakoni kaya ngapa? Yayi Prabu Puntadewa sajake ora kersa yen to nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula Yayi, wektu dina iki pun Kakang wis pasrah. Aku wis ora iso duwe penemu apa-apa merga ingkang bakal nglakoni ora gelem nglakoni perang Bratayuda. Pedah apa nggonku tansah ngojo-ojoki marang para Pandhawa? Pedah apa nggonku tansah mecut marang ati ning para Pandhawa yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora kersa nglakoni Bratayuda Jaya Binangun? Wah, Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen manut karo rasaku, apa sing dingendhikake karo mbarep kakangku kuwi? Ngugemi beneri dhewe ning ora beneri wong akeh. Lho, tegese beneri dhewe
kuwi bener tumrap awake dhewe ning kurang bener tumrap wong liya. Kok si Adi iso matur kaya mengkono? Ya, mergo mbarep kakangku ora mikir marang kahanane Werkudara lan Janaka. Kok ora mikir marang kahananmu? Mbarep kakangku kudune ngerti yen to Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur sak karepe dhewe. Bratayuda kuwi ora perang, dudu perang ingkang dadi sarana mateni sak pepadane, nanging kuwi perang kodrating jagat. Perang sing wis dikudratke dening para dewa, perang kudu kelakon. Jroning Bratayuda kuwi bakal katondo sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ilek bakal ngulihake, sapa sing duwe sumpah punagi bakal ilang ana ing Bratayuda. Tegese mbarep kakang yen ora gelem nglakoni Bratayuda, mung siji wong sing dadi jalaran tumangkaring Bratayuda, tumangkaring Angkara Murka ana ing jagat, ora liya kejaba mung mbarep kakangku Werkudara Hawa. Apa si Adi Mentala nyumurupi muncrating marusaka dadaning sedulur? Yen pancen kuwi sedulur sing wis wegah nampa wewarah nambik pitutur becik, dasare kebegan watak Angkara Murka. Wah, Werkudara ora bakal wegah nyirnake marang wong-wong sing ambek Angkara Murka. Dimas, wong urip ana ing alam padang kuwi kudu kebak tresna asih. Nadyan Kaka Prabu Duryudana kuwi kalebutan sah dak sia marang para Pandhawa, nanging tumrap aku luwe becik menehi pangapura wong kang wis tumindak ala marang awake dhewe. Tinimbang awake dhewe tansah duwe rasa kepengin males marang wong liya kuwi ora prayoga. Yen tumrap kowe kaya ngono, nanging tumrap aku ora. Apa to jalarane dene si Adi paring dawuh kaya mengkono? Mbarep kakangku, kowe kelingan jaman sesukan dadu. Apa kowe ora kelingan bojomu Mbak Yuku Wara Drupadi diwirang-wirangke karo Dursasana, diwirang-wirangke karo Kurawa nganti ilang tabeting sewijining garwa Nalendra, nganti diirang-irang isin nganti tekaning pati Drupadi ka Mbak Yuku nggone ngrasake nganti kewetu ucape Werkudara. Ora lega rasane atiku yen besok jroning Bratayuda ora ngombe getihe Dursasana sing angka pindho marambah makaping-kaping sumpahe Werkudara. Kabeh wis tak ucapake yen mbarep kakangku ora kersa nglakoni Bratayuda, tegese kowe nyengsarake sedulurmu lanang, kowe nyengsarake aku. Mung dupeh perkara kowe ora mentala karo para Kurawa. Yen pancen mbarep kakangku ora mentala karo Kurawa, kowe ora usah dadak tumandang karya. Aku karo jelamprong sing saguh ngentekke Kurawa satus cacahe. Hidup-hidup ngleksanake dawing dewa ya kuwi ngisas Angkara Murka. Yayi, kula nuwun pangapunten. Menapa ingin dipun aturaken kadang paduka pun Werkudara menika kepara saestu? Ingkang sepisan, Bratayuda menika sanes perang ampyak awur-awur nanging perang ingkang mawi tatanan. Tegesipun salebeting Bratayuda menika badhe katondo, sapa ingkang nandur becik tukule bakal apik, nanging sinten ingkang tanduranipun awon ing mriku badhe awoh. Angkara Murka yang setama gedek satema kedadipun sirnakaken. Mula ingkang sakmenika yayi, kula suwun kanthi sanget kula aturi ngemuti dhateng lelampahanipun para kadang sampun ngantos paduka menika gegeki dhateng pemanggih piyambak. Menika mangke mboten prayoga kedadosanipun. Werkudara Arjuna ingkang sekawit marambah makaping aturipun dhateng ngroko ing Drawati bilih piyambakipun adreng nglakoni Bratayuda jaya binangun. Nanging sedaya mboten badhe kelampah menawi Ayi Prabu mboten maringi palilah dhateng kadang paduka nglampahi perang ageng Bratayuda menika yayi. Putu Prabu, wonten dawuh Kanjeng Eyang, anane kabeh iki mau dumadi kuwi satemene wis kinudrat marang panguwasaning dat Kamurweng dat. Elinga, Bratayuda jaya binangun kuwi nadyan Pandhawa lan Kurawa durung lair, nanging dewa wis ngudratake. Mula ana tetembungan kridhaning atitanku mbedahku taning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis kang kawasa. Mula to coba eling-elingen, Pandhawa kudu mungso kadang-kadange dhewe kuwi ora kok perkara Pandhawa mentala karo dulure lanang ya kuwi para Sata Kurawa ora, nanging tetepno ana ing atimu, tetepno ana ing rasamu Pandhawa dadi utusaning adil, dadi utusaning para dewa ngisas Angkara Murka ya kuwi para Sata Kurawa sabab
angkara murkaning Duryudana lan sakurawane iku ora bakal ilang lamun ora bareng karo Kang Sinandangan. Dadi yen putu Prabu Puntadewa iki cukeng ora bakal gelem nglakoni Bratayuda mung perkara sira ora mentala marang patining sedulur. Kang mangkono padha karo putu Puntadewa kuwi padha karo orang leksanani marang dawing para dewa lan orang leksanakake apa ingin dadi kodrating para Jawata. Putu Prabu, wong sing selak kelawan kodrate mau ateges selak karo uripe. Wong sing selak karo uripe ateges uripe ora ketrima karo sing kuwasa. Wong yen ora ketrima uripe karo sing kuwasa kuwi lawanging kanugrahan ditutup arepa Putu Prabu kuwi tumindak becik ana ing alam padhang. Nanging tanpa kanugrahan, tanpa entuk apa-apa nggon putu tindak apik ana ing ngalam donya iki, Puntadewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesangka. Nalendra Mekmarwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kagiri-kiri pronang kono magawe gelar Kanjeng Eyang Semban kula. Kanjeng Eyang pengayoman kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan Eyang Durgandana. Sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana. Sasampunipun ingkang wayah midhanget sabdanipun maduka Kanjeng Eyang Matsopati tumunten ginugah raosipun pun Puntadewa. Ingkang sakmangke kula nampung dederek kersanipun kadang-kadang kula pun Werkudara Janaka miwah kembar menawi sami adreng anggenipun badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Namung semanteno kula tasih nyuwun gongan dhateng paduka Kanjeng Eyang biye. Putu Prabu Puntadewa kepiye? Nyuwun apa marang Puntadewa? Supados sak mangke dipun tanjehaken sepisan malih babagan negaring Astina kelawan Ngendra Prasta sak jajanipun. Srananipun kedah angutus dhateng duta pamungkasing Pandhawa. Menawi duta ingkang pamungkas menika mangke gagar wigar mboten saged angluluhaken penggalipun Yukaka Prabu Duryudana. Kacetha bilih Bratayuda mboten badhe dipun saged dipun selaki. Pandhawa kedah nyabrang inggih menika banjir getih ingkang tuwuh saking dadanipun para Kurawa. Kanjeng Eyang mengguno Putu Prabu, inggih Kanjeng Eyang. Dalah jagadwa Bathara Kresna wonten dawuh Eyang. Wusana trontong-trontong sulaing pepadhang. Ewa dene Putu Prabu, kadangmu Puntadewa isih nyuwun gungan. Nggih, kula sampun mangertos. Namung sakmangke lajeng sinten ingkang kedah kapatah minangka dados duta pengawakaning para Pandhawa? Sowan dhateng negaring Astina nanjaken dhateng Yayi Prabu Duryudana. Werkudara Matsopati kakek kuwi mara runa penemu sapa ingkang mantes? Ora ana liya mung kejaba Kresna kakangku. Semanten ugi ingkang rayipun pamadya mboten wonten sanes kejawi namung Kakang Prabu Indrawati ingkang pantes menangka dados duta pengawakaning Pandhawa nanjihaken anjabel negaring Astina lan Ngendra Prasta sak jajanipun. Kresna, wonten dawuh. Piye Putu Prabu? Gandeng sampun dipun pitados kalian kadang kula sedayanipun Werkudara Janaka miwah kembar. Sak mangke kula namung sendika ndherek. Malah sak mangke dinten menika ugi Eyang sampun ngantos kedangon kula sowan wonten negaring Wirata. Kelilanana kula nyuwun pamit bidal dhateng negaring Astina. Kosek aja kesusu Putu Prabu. Sira Putu Prabu Kresna nyuwun wadya bala supaya nderekake marang jengkarmu. Namung kula kan kadang kula dimasetyaki ingkang sak mangke badhe kula kanthi minangka kusir. Sumados enggal prapta wonten negaring Astina. Orang nganti wadyabala. Kula kinten boten perlu kula kadhenaken sanggaring para wadyabala. Yen nganti eneng apa-apa ingkang bakal tumanduk marang Putu Prabu Ndarawati. Eyang,
kula sampun mangertos dhateng watak wantunipun para Kurawa. Mila kula kedah prayitna ingkang atos-atos. Namung panjurung pamuji pangestunipun Madya Kanjeng Eyang kemawon ingkang kula suwun mugia ingkang wayah ing Ndorowati saged lebda ing karya. Putra Prabu Ndorowati. Ndak pepuji kersaning Hyang Mahanasa muga-muga nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sak laku jantramu. Widodo nganti kowe bali ning negara Wirata, nok-non ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Haji, kula nyuwun pamit Koko Prabu. Sepisan malih kula suwun kanthi sanget. Sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu. Kepareng wamletikaken geni memungsuhanipun Kurawa lan Pandhawa. Menawi saged kedah dipun jumsarana aris Koko Prabu pun Duryudana saged to maringaken negaring Astina lan Indraprasta kelawan para Pandhawa inggih mangke gampil. Werkudara aku njaluk pamit ya Di. Sing ati-ati Kresna kakangku. Perkara iki pasrahke sawutuhe marang Kresna kakangku. Arjuna pun kakang nyuwun pamit. Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Kowe titip apa? Inggih boten titip menapa-menapa. Iki aku arep ning Astina lho. Inggih. Iki aku arep ning Astina mumpung ana kalodhangan kowe weling apa? Kowe weling rembug apa? Apa titip layang apa piye? Mboten. Koko Prabu menika kok sajaipun Cubriya kalian kula. Lho, ora jeneng Cubriya. Lah wong aku iki wis ngerti karo lagak-lagianmu to. Kowe kuwi nyimpen mutiara ning Ngestina to? Dikira aku ora ngerti. Nggih, benjang mawon. Ora saiki, mboten. Benjang kemawon. Wah, aja mbok tari. Janaka malah mbok tari sing werna-werna ndang mangkato, aja nganti kesuwen. Setyaki, wonten timbalan. Cawisna titiyaning ingsun Kyai Jaladara. Pun kakang menuh dadi pengawakaning para Pandhawa budhal marang negara Ngestina. Nanjihaken negara marang Yai Prabu Duryudana yen pancen Yai Prabu Duryudana iki mengko cukeng adreng ngukuhi Ngestina lan Indraprasta ora bakal bisa dibusek meneh bakal lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ndherekaken Eyang kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Putu Prabu Ndorowati. Marem penggalih Eyang ing Wirata sawise Putu Prabu paring dawuh yen to sarujuk utusan kelawan Putu Prabu Ndorowati minangka dadi pengawakaning para Pandhawa. Ya kuwi njabel negara Ngestina lan Indraprasta sak jajane. Namung estunipun raos sing manah kula mboten mentala badhe nyumurupi dumados sing pinten-pinten kurban ingkang badhe dumawah wonten ing Bratayuda jer menika kadang piyambak. Tuwin para Pandhawa mboten badhe lair batos mentolo dateng para pepunden sesepuh ingkang sakmangke badhe dados senopati ning para Kurawa. Puntadewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang. Perkara iki aja mbok batin sarta perkara iki aja nganti gumana musik ana ing penggaling Putu Prabu Ngamarta sebab yen to mbok pitung-pitung pancen abot lumadining Bratayuda nanging ngerti yo iki perang suci. Iki kisah sing angkara murka. Iki katondo jagat bakal mbabar donya anyar ingkang kabak kebak ing katentreman sawise para Kurawa tumpes tapis tanpa sisa. Mula perkara perang iki mengko sira Putu Prabu yen perlu ora usah dadak melu maju ana ing pabaratan. Ndak kira putuku Werkudara lan Arjuna apa dene kabeh nalindra-nalindra ingkang puspada manunggal kalan para Pandhawa. Nalindra-nalindra suruhan ingkang saguh minangka dadi cagak tuwaing para Pandhawa. Inggih Kanjeng Eyang, menawi ngaten pangandika Paduka ingkang wayah namung sendika ndederek. Wis mbarep kakangku rasah melu-melu. Yen pancen mengko Kresna kakangku ora kelakon jabel negara Ngestina lan Indraprasta. Aku ingkang bakal saguh wisuh gedhe dulur-dulurku Kurawa. Mergo apa sing dadi ngendikane iki Matsopati kakekku Duryudana lan sak kurawane kuwi ora bakal ilang angkara murkane yen to ora bareng karo Kang Sinandangan tegese yen to Kurawa lan Duryudana isih urip jagat iki bakal tumangkar wong-wong watak angkara murka ingkang bakal ngubar jagat saisine.
Mula perkara perang pasrahno aku karo Janaka, wirasa melu-melu. Kowe tenguk-tenguk wae. Nyawang. Iya Dimas Werkudara. Pun ngakang mung manut apa kang dadi karsaning sira yayi. Gamang ngono punta diwayu. Ndak kanthi manjing jroning Datuloyo. Sinambi Kembul Bujana angrantam kalawan lumakuning lelakon ingkang bakal lakon. Inggih Kanjeng Eyang, ingkang maya namung sendika ndherek Werkudara Majapati kakek kuwi. Tatanan para prajurit Senopati Nalindra Suruan lan kabeh punggawa Nayaka ingkang padha samapta ing gati sawiga ing diri. Ingkang kabeh wis padha melang-melang dadane. Ingkang wis padha caprang gumbalane darbe niat bantu kelawan para Pandhawa. Yo ngestoke dawuh. Semono uga Arjuna. Inggih, ngestu wada dawuh Paduka Kanjeng Eyang. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Rakamu bakal ndak kanthi manjing dekedhaton ing Wirata. Inggih, namung sendika ndherek. Budhalno kang padha sebo ingsun kundur kedhaton Arjuna apa dene Werkudara. Maksud argi hakiku ngestahake dawuh. Inggih, Eyang Durgan tulung ngestu wada dawuh Paduka Kanjeng Eyang Durgan dunung ing Wirata. Purna gatine mananggilan. Sarta sukun kedhaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadheraken sanggaring perumban cethi manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang samya ngambil upacaraning keprabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Yeah.
berkat lambang roto tanpa toro prateng. Setyaki, boten dibrani ngadawu, kok Prabu. Aja kaget kang dadi pikirmu. Sira kadangipun Kakang ing garba Ruci Setyaki ndak tuding minangka dadi ruwangipun Kakang. Bakal angkatipun Kakang ana ing praja, ngestina minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa. Ingkang pungkasan, kinarya pratandha bakal lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Yen angkatipun Kakang iki mengko prapteng negara Ngastina, Yayi Duryudana ngiklasake negara Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajane. Ateges Bratayuda ora kelakon nanging Setyaki. Yen to ngayi Prabu Duryudana iki mengko cukeng ora gelem maringake negara marang para Pandhawa, ngukui marang Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajane. Ora bakal bisa dibusek meneh. Bakal pecah perang donya ingkang kaping papat ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu. Wonten dawuhipun Kanjeng Koko Prabu ingkang damel kaget raos sing manah kula. Perkara apa? Paduka paring dawuh perang donya ingkang angka sekawan Bratayuda Jaya Binangun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa perang ageng menika wonten pinten. Perang gedhe kuwi jangka lho, miturut jangka kuwi ana 12. Wonten 12 ya. Menapa kemawon Koko Prabu Setyaki? Perang gedhe donya ana 12 kuwi kabeh wis dipitung dening jangkaning jagat. Wondene ingkang kelakon lagi 3 cacahe. 3 menika menapa kemawon? 1 ya kuwi pamuksa. Pamuksa ya. Peranging Prabu Pandhu Dewayana paman Prabu Pandhu Nalendra Ngastina mungsa Raja Buta ing Pringgandani ya kuwi Prabu Trembuka. Kuwi winastan perang pamuksa. Ing angka kalih, angka 2 Guntarayana. Guntarayana menika perang antaraning Begawan Ciptaning mungsa Nalendra Ngimoi Mantaka Prabu Niwata Kawaca Syadi kelingan nalika kadangmu ya kuwi Yayi Janaka Madeg Pandita. Begawan Mintaraga ya Begawan Ciptaning ana ing Guwa Witaraga mungsa Nalendra Diyun saka Ngimoi Mantaka jejuluke Prabu Niwata Kawaca menika ugi winastan perang ageng kuwi pancen wis kinodrat sinebut perang gedhe ing angka 3 ing angka 3 kowe biyen melu menapa kula nderek lho kowe melu menapa kok Prabu winastan Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali kuwi bapak, Suta kuwi anak. Mesthine wae Setyaki kalingan murkaning Stija Bama Narakasura. Nalika semana mateni kelawan kadange Taruna ya kuwi anakku sambo disebit-sebit. Nganti pecah perang antaraning Dwarawati lan Raja Trisna kuwi sinebut Gojali Suta. Wondene ing angka 4 ya kuwi ingkang bakal kelakon iki sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu, menawi kula mekaten samangke kula sagah dipun dapuk menapa kemawon Setyaki tak dapuk minangka kusir sagah lahir batin sagah mana saiki nek kowe pancen sagu dadi kusir apa to pakaryaning kusir mana gage matur marampun Kakang setunggal jereng rentik kaping kalih mudak dedak kaping 3 makani kudu Setyaki wonten timbalan apa ingkang mbok aturake mau rak pakaryaning kusir kinarya pangupa buga nanging bakal angkating Syadi kalawanipun Kakang Prapteng Negara Ngastina iki mengko pakaryaning kusir Syadi mau katondo sarta Syadi kudu nyasmitakake lan mermanakake lakuning kuda Kyai Jaladara dhiripun kados pundi kuda tinarik cacahe ana 4 wernane abang ireng kuning kelawan putih nggih saperangan kuda mau wis padakno yen to mlayuning kuda iki mengko tinarik kuda ingkang wernane abang Setyaki yen to lakuning kereta ingkang menarik kuda ingkang wernane abang tegese sing telu mengkari manut lakuning si abang wis ora bakal bisa dibesak meneh bakal pecah perang donya ing angka 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun Koko Prabu
menawi kula mekaten lajeng benjang menapa tindak paduka wonten negari Ngastina Setyaki wonten timbalan manjing ana ing papan pakusiran pun ngakang manjing ana wahanane ngrotayo budal marang negara Ngastina sebab iku kula diraken kok Prabu Durawati Berikat lambang roto tanpa ndoro prateng suku nengar koiram kang tumingal dendeng saingko projo ong ong busekan kang pratongko ing ong lah menikoto warnani lo Ditian Alindra ing Dorowati awujud kereta kencana awasta Kiai Jolodoro Nadyan kereta sanes yasaning menungsa ingkang yasa tuhu para jawata nenggih empu anggon jali tinempu ramadi nggih nyomandhi wonten luhuring mega malak pramila datanama mokal lamun sedaya piranti saranduking kereta dudu salama ing wesi nanging rajaning wesi miwah wesi pepedingan Kereta winangun pagedongan kanan kiring sinung cendhela mawi gedah linangse sutra maneka warna. Marmolamun kinari lumampah bantring rata mongko katiyuping samira narimbyak-rimbyak kaya angawi-awi. Pagedongan kereta linurupan cindhe wilis ingkang kinarya wengkuning ineping pintu tuhu kencana mulya pinadhek ing mutiara. Inten jamrut hergeni ingkang kinarya uperengganipun siraping kereta sisih ing mina jaladri. Wilayen kasroting basanta yayah srengenge kembar sewu pancatan wesi mangambal paku janur wesi mangangkang indenge wise balitung wengkuning rodha wesi mangangkang laring rodha kayu cendana sari garu rasa mala dasar kayu tuwa madhet serate tur cetha durenge yen kena lumampah mangambar gandane pindha prayangan sanginggiling pagedongan sinung kencana pindha awak sarpa sak kembaran marep mungkur Pedhit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara waris sak cengkir gedhene. Mendhating rodha mahanani mbating raga. Yayah Sanghiwang Nagara Jawarsa nganglang bawana. Kreta kinarik kuda catur awarni abang, ireng, kuning lan putih. Ingkang abang nama Kiai Brapuspa asal saka jagat kidul, peparingane Sanghiwang Brahma. Daya panguasane bisa nasak uruping dahana ngayomi sangya para rawangi. Ingkang ireng nama Kiai Sukanto asale saka jagat lor peparingane Sanghiwang Basuki daya panguasane bisa ambles ing bumi bisa ngayomi sangya para rawangi ingkang kuning nama Kiai Sonya Sekti asale saka kiblat kulon peparingane Sanghiwang Maya Darbe Kasekten bisa ngambah lumaing toya telenging samudra tan prabeda ing daratan ngayomi sangya para rawangi Dene ingkang putih nama Kiai Cipta Wiloho asale saka jagat wetan peparingane Sanghiwang Bathara Wisnu bisa ngemabur ngayomi sangya para rawangi wis samput busananing turangga apus buntut pusparaga lapak baludur kro cineplok ceplok rukmi pindha sekar duren tropo ngadi kinancing ademan wersi kuning cecunduk inten rompyo kapindha sekar gelagah Pramila lamun lumajar soroting kabagaskara gebyar-gebyar yayah ndaru tetarungan. Kekalung grembyang krincingan linonce kencana swidak sisih.
lamun pinujul mampah lelewaning kudo njalari krincing yang kumerimpiang pindo coro balin dasar turunggo catur podo sektine tur tau tati sinabetake ngeran madiologo sisip jemparing nusop kukusing sendowo towo tawi tawar tanono gegaman kang tumomo kusir wesinasmitan panlongsong uga wesinasmitan mapaning panggonane dewi-dewi sang notosri badur krosor manjing jroning pagedangan roto panongso ngegarake songsong kusir mekak kendali ngayatake sambuk sepiroto dawaning sambuk watoro wulung depo angayang yang ngade kaya tejo yang melengkung kaya kuwung membat mentul punang cemedi turongga mulat kebleting sambuk pindo sakolo kuping jepiping meripat melirik untuk meringis buntut jendar suku manjat duno dungkap panyambu ing kusir ngopkok gantaning tugo mamprong yaya Prabang cono mancing ngono ing imah mantoko. Pukulun semban kulo mboten mangling menika wong pikulo narada ingkang merpeki dhateng lampahing kreta Kyai Jaladara pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kencang laru dayang mak pak pong buk boleng ali cede sapa sing gawe ya Narayana kita ngaturke bekti kalawan panjenengan ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampa nono ya kula kresna kula mundhinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan pukulun Bathara Kanwa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya kresna ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampa nono kula mundhinggo jimat pukulun Bathara Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya kresna ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampa nono pukulun Bathara Rama Parasu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kresna tak tampa pangestuku tampa nono iya kula pundhinggo jimat paripe keparengan yang wayahing Darawati cuma dong dawuh menapa to sababipun jawata sekawan kepareng angin delaken lampahipun Kyai Jaladara lah iki ngene ya Kresna aja kaduk ati kajron penampa apa to sababe dene ulun lan kaki pukulun Bathara Kanwa Janaka lan Parama Parasu dina samengko perpeki kalawan jeneng kita awit jeneng ulun tinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kinen barengi kelawan sak laku jontro kita sabab ngene ya ngerku ulun paring dawuh kelawan jeneng kita laku kita kuwi dudu laku ingkang mung minangka dadi duta nanging laku ning nata Darawati kuwi katondo tinengeran kodrating jagat ya kuwi ing winastan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kandil aku kita prapto nang negara Ngastina iki mengko katondo yen pancen Duryudana iki mengko cukeng adrengku kuwi Ngastina lan Indra Prasna ora bakal bisa diselaki meneh bakal pecah perang donya ya kuwi Bratayuda Jaya Binangune wadene yen pancen Duryudana ikhlasake negara Ngastina lan Indra Prasna bali marang panguasaning para Pandhawa ateges Bratayuda cabar ora sida mula ulun lan Bathara Kanwa lan Janaka wadene Rama Parasu iki mung kinarya paseksen bakal angkat kita menika duta pamungkas pengawakaning Pandhawa prapteng negara Ngastina iki mengko Kresna ing tatkala narepa Kresna tan tulasa hanya kroring mering Sang Resi Jahnawisuta
Mekaten Bu Kulon. Ya. Menawi tetulo mekaten menapa mboten langkung prayogi. Bu Kulon Bathara Narada, Bu Kulon Bathara Kanwa, Bu Kulon Bathara Janaka lan Rama Parasu nunggal sakrata kelawan ingkang wayah ing Ndarawati. Alah, kuwi luwih prayoga. Luwih becik tinimbangane padha mlaku dhewe-dhewe mengko ndak malah ora mlumpuk ana negara Ngastina. Mula Kang Sengko kuwi yen keparangake ulun nunggal sakrata kelawan jeneng kita Kulup Nata Ndarawati. Babar pisan paring pangestu kelawan jeneng kita. Nggon kita wis saguh dadi dutaning para Pandhawa. Jabal negara Ngastina lan Indraprasta sak jajane. Monggo Kulun aturi manjing telenging rata wonten mahanane rata. Iya, iya, iya Kresna. Kanwa Janaka lan Rama Parasu ayo manjing telenging rata Kyai Jaladara nunggal sak kreta karo Nata Ndarawati putu Prabu Kresna iki, Nger. Gono lampahing Kyai Jaladara. Sumusup wingi wae mantaka. Satemah dadan katingal lampahing kreta pusaka Ndarawati tinitian nata ing Ndaraka. Sumawana jawata catur ingkang sampun nunggal sakrata kelawan ing nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Dadan kawusana dalu mampah nana gandhuk capa. Ing mapan wonten ing tapel wates negari ing Turilaya. Nata ing Turilaya Sang Nata Prabu Bugodenta nitih duwi pangga aran Kyai Murdaningkung kadhiraken Srati putri ingkang rayi nenggih Sang Dewi Murdaningsih pos prateng jawining rangkah negari Turilaya ing Ciptarsa bidal wonten negari Ngastina nampi nawala saking Ngeraka nalindra Ngastina Prabu Duryudana sawetawis kendel madyaning dranggung proskawanan tindaing Sang Nata Prabu Bugodenta miwah gajah Murdaningkung tuwin Dewi Murdaningsih. Lindhu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang Yayi Murdaningsih ana dawuh apa Kakang Kakang bodho tentu miji lawan kadangmu Murdaningsih mesti wae kaget sing dadi atimu wiwit budhal saka ing Turilaya sira Yayi mung tak jawil ginanyawe sakit titianku ya kuwi Kyai Murdaningkung nganti tekan papan kene dirit wadyabala segelar sepapan persasat ora ana wadyabala ingkang turah ingkang kinarya jaga negara ing Turilaya sabab ngertia
yen to wektu dina iki pun kakang nampa nawala saka kadhangku redha ya kinalindra ing Ngastina Prabu Duryudana ya kakang Prabu Joko Pitana yen to wektu dina iki wis nyaketi ya ku itu mapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mula pun kakang didhawuhi supaya sowan ana ing negara Ngastina pengajapku enggal aku entuk pangkat senopati nggonku bakal males ngudi tuwuh lara wirang karo Pandhawa ing wis misahke Bogodenta karo dulur-dulurku ya kuwi para Sata Kurawa. Mengkono kakang ya mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak ana rasa sangga rugi walang ati jroning atimu. Gandeng Yai Murdaning sik tak muktekake nang goreng Trilaya, mula tak jaluk kanthi banget. Belanono pun kakang gori pun kakang bakal belani kadang kurdoyo kuwi nalindra ing Ngastina. Dawa pengantianing kakang Prabu aku mengsatur mongestu poto. Ingkang sabanjure aku nyadong timbalaning kakang Prabu Bogodenta. Hayu, wong ayu, digelak lakune prapteng nang negara Ngastina. Aja nganti kari titianku Kyai Murdaning Kung. Yen pun kakang siadilan Kyai Murdaning Kung samengko wis pinatah dadi senopati. Tak kira ora ana wong kang ngerti marang keringkianing pun kakang apa dene siadilan Gajah Kyai Murdaning Kung. Yen lumrah kae pati ning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yen to pancen kaya mengkono kakang ayo tak dherekake budhal negara Ngastina. Ayo. Kyai Murdaning sih, Kyai Murdaning lak titiane budhal negara Ngastina. Ayo kakang gak dherekake kakang Prabu Bogodenta. Kandrah ingkang puspita harum Om Sinongwati jagat kinari Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambra kanggeng hawita dedenceng dencengan oh oh mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Atmajaku nggir anakku wong gagah wong sentosa rawan sawise satata nggonmu ngadhep padha kanthi raharja sakpraptamu Bambang Rawan tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala sowan kula Rama Mremban kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama Mremban Resi Janati iya iya Bambang Rawan ndak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana. Lho pundi nggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Kakang Sagutra padha rarja sak rawuhmu Kakang. Iya. Yayi Resi tansah pinayenganing kawidadan ring sambi kala.
Aku ngaturake basaku wae katurku, salam taklimku katur ngarsaning Yayi Resi. Iya ya Kakang, dak tumpo tiba sepadha-padha. Kakang Sagutra, apa dene Bambang Arawan wonten dawuh Kanjeng Rama? Apa to sababe wis sawetara pun Rama lenggah ana ing pecrabakan nanging durung kepareng medhar pangandikan? Krana gumana musik suksukan rasaning pun Rama yen to ngelingi marang lelakon ing ngembus kepungkur. Bambang Rawan wonten pangendika ing ngadhawuh. Mesthi wae sira kelingan. Duk nalika atmajaku Bambang Rawan isih timur sartane suka rembe kene isih ke bawah keprintah negara ing Kacakra. Mongko nalika semana ingkang dadi nalindra ing Kacakra kuwi kang aran Prabu Boko. Kewajibaning kawula sak negara ing Kacakra pendhak sesasi pisan kudu ngaturake jalma menungsa dadi panganing Prabu Boko. Nalika semana ingkang ketiban sampur ya kuwi pertapan Sukorembi ya ing padukuhan Sukorembi kene. Jaman semana ingkang dadi pangareping papan Sukorembi kene wong atu amursi janadi sakulawarga. Mula gandeng bingung rasaku sapa ingkang kudu dadi cadhong dhaharing Prabu Boko. Tumuli nalika semana pun bapa ingkang nglirakake uriping pun Goko dadi panganing Prabu Boko. Nanging Gusti ora ngeparengake mung tekan semana umuring Resi Janadi tumuli praptaning Dewi Kunti lan para Pandhawa ingkang nalika semana padha isih timur. Wekasan kanthi pitulunganing Dewi Kunti Tali Broto Raden Bratasena ingkang nalika semana ndak aturake dadi kurban panganing Prabu Boko malah bisa gawe sirnaning Prabu Boko. Wekasan para kawula sak Kacakra uwal saka regemenaning Prabu Boko ratu ingkang watak angkara budi candala. Rawan kula wonten maring dawuh nalika semana mbok menawa anakku lanang isih kelingan. Nalika pun bapa ngaturake prasetyaku marang Dewi Kunti lan para Pandhawa. Merga nalika semana aku wis kepotangan budi. Aku wis kepotangan budi kelawan para Pandhawa, uripku disambung dening anak-anak ing Dewi Kunti ya kuwi para Pandhawa nganti tekan seprene. Mula kawetu ucap prasetyaku marang Dewi Kunti, besok lamun para Pandhawa bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, pun bapa saguh mati dadi tabuk tawuring aprang kemenanganing para Pandhawa. Rawan gandeng dina samengko wis bakal nyaketi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, anane pun bapa sak pejagong kelawan anakku Bambang Rawan ingkang wigati. Wong tuamu aku mung kepengin njaluk pamit. Aku pasrah pertapan Sukorembi kene marang sira Bambang Rawan, lilakno wong tuamu budhal marang negara ing Wirata. Aku bakal pasrah pati urip marang para Pandhawa, ngiklasake patiku kanggo kamenanganing para Pandhawa Bambang Rawan. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspogung mijil. Tudha tanpa karya senggang rinemekan Gusti. Kanjeng Rama, mestinipun paduka Kanjeng Rama mboten perlu bidal dhateng negari Wirata. Masraken dhateng sugeng paduka dhateng para Pandhawa. Bambang Rawan wonten dawuh. Ala alaning menungsa urip ana ing alam padhang kuwi lamun wis nglincati marang prasetyaning ati. Sarta wis wani nglincati marang janji ingkang wis diucapake, luwe-luwe bapakmu iki pendhita. Aku ki wong sinembah wong sak Sukorembi, aku ki wong kang diaosi kabeh para kawula sak Sukorembi. Yen nganti aku nglincati apa wis nate tak ucapake marang Dewi Kunti Tali Broto tetel kabrahmananku. Luwe-luwe wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padhang ing atase aku pendhita, lah kok dadi aku wani nglincati lawan apa ingkang dadi wis tak ucapake.
bebasan sarah mungguing layutan wastro lungset ing sampiran ora ana gunane aku urip ana ing alam donya. Mula kang sangga kuwi Bambang Rawan gandeng kowe isih enom jangkahmu isih amba. Ikhlasna wong tuamu bakal marep ana ing negara Wirata pasrah pati lawan para Pandhawa. Ingkang wis nate tak ucapake kelawan Dewi Kunti Talibrata. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe keriya ning Sukarembe kene, kowe dadi gantine bapakmu, kowe dadi pengareping para kawula sak Sukarembe. Kanjeng Rama, menawi paduka bidal dhateng negari Wirata, estu ning manah kula, kula mboten badhe saged kantun. Krana paduka Kanjeng Rama paring dawuh utawi sampun ate ngunjuk atur ngersanipun Dewi Kunti. Bilih pejah bersang paduka badhe paduka ikhlasaken kinarya tabuh tawuring peperangan Bratayuda kamenanganing para Pandhawa. Estunipun ingkang dipun sambet sugengipun menika boten namung paduka Kanjeng Rama nanging dipun sambung gesangipun menika Bambang Rawan ugi ngraosaken. Mila menawi paduka Kanjeng Rama menika sagah pejah kinarya kemenanganing para Pandhawa. Menawi kula mboten tumut perkawis menika Kanjeng Rama sami kemawon kula menika satunggiling putra. Ingkang mboten saged netrepi tembung putra miwah mboten saged ngaturaken dharma bekti dhateng paduka Kanjeng Rama. Estu ning manah kula menawi paduka Kanjeng Rama ngiklasaken sugeng paduka dados tabuk tawur kawraning para Pandhawa. Kula ugi mboten badhe kantun kula sagah pejah kangge kamenanganing para Pandhawa sareng kalian paduka Kanjeng Rama mboten wonten ginanipun kula gesang menawi mboten tinenggan paduka Kanjeng Rama minangka dados tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Kok dadi luhur temen bebudenmu. Ing atase kowe kowe isih enom nanging kowe ora awek. Kowe ora gelem nguncati lawan prasetyane atimu nalika kula wargaku ya klebu kowe lan kabeh ing mapan ning Sukarembe kene uripe disambung dening Dewi Kunti lan atmajane kabeh ya kuwi para Pandhawa. Wah sik. Yayi Janadi. Kakang Sagutra kepiye? Oh, sak tenane aku ya arep matur ngersani Resi Janadi. Ana sambung rapete karo kahanan sing wis kelakon. Yen sampeyan disambung uripe karo para Pandhawa, nek aku uga nate nampa kabecikan saka Raden Permadi ya kuwi atmajaning Dewi Kunti. Donalika aku ora iso atut karo bojoku ya kuwi Niken Ratri. Nalika semono aku duwe bojo nom ora gelem ngladeni karo aku tumuli diatutake. Satemah bojoku gelem leladi karo aku sak tataning wong bebojohan. Jroning atiku nalika semono uga wis nate munjo atur karo Raden Permadi gandeng panjenengan sampun dadosaken sarana gesanging lair batos kula Raden. Mila pareng mboten pareng benahi benjang paduka badhe napaki perang ageng Bratayuda. Pejah gesang kula kula aturaken dhateng Raden Permadi kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa. Mula yen Resi Janadi bakal budhal ana negara Wirata karo anakmu Bambang Rawan, aku ora bakal keri. Aku ora bakal keri, aku ya melu bakal pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kakang Sagutra, yen to kabeh pok katelune wis padha manunggal dadi siji, mundak dadi pengarep-areping para Pandhawa. Aja nganti dibatin dening para Pandhawa ayo. Bambang Rawan lan Kakang Sagutra budhal lumarepon ing negara Wirata pasrah pati urip lan para Pandhawa. Kowe aku lan apa dene anakku Rawan saguh mati kanggo kamenanganing para Pandhawa. Ngunggu Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo Yayi Resi Janadi tak tutke sak laku jantramu. Oh!
bapak keperanggul ing ayuto kebapak bawat nyobentar oh kebapak nyomong gue ngaloko oh jagat ibu patuh deh jagat pangis tunggul mandek lakuku ketemu karo sewijining brahmono nyandang coro pandito penembahan kowe kowe sopo pendito ngendilan sopo peparapmu nunamit pasang kaliman tapi itu nebino ing loduni dumawaing tawang towang sinun menawi padukon dangu kalian jasad kulo nami kulo pun Resi Janati Resi Janati kasinggian mekaten soko ngendi kulo saking pertapan suko rembi menika anak kulo pun Bambang Rawan uya anakmu Bambang Rawan inggi kasinggian mekaten menawi dipun keparangaken kulo nyuwun dawuh Gusti ingkang sinuwun menika sinten yen kowe durung tau tepung karo aku dipungwaki Nalindring Turilaya kadange taruna Nalindring Ngastina Prabu Duryudana ya Prabu Joko Pitana aku Prabu Bugodento sinuwun Prabu Bugodento ya ngirit wadyabala segelar swapan jabak tumbakipun kados mekaten kathahipun ngantos kados samudra angrok wonten ing jedharatan panjenengan sinuwun badhe tindak dhateng pundi Janadi wonten timbalane ngadawu ngerti yo yen to budhalku saka negara ing Turilaya mau pancen darbi niat nyawiji ana ing negara Ngastina sabab kabar sing tak tampa Bratayuda bakal dadi ora suwe meneh Bratayuda bakal lumadi mongko kadangku sinuwun Prabu Duryudana kuwi ingkang bakal lumawan kelawan para Pandhawa sakurawane mungsuh para Pandhawa aku nampa nawala yen to aku kinen ngrewangi kelawan kadangku Werda Kakang Prabu Joko Pitana mula tumuli aku nganti wadyabala kabeh lak budhalake saka ing Turilaya ing cipta mung bakal sak biantu kemenanganing para Kurawa oh mekaten sinuwun ya lah saya aku tak takon nelonjong botol lakumu wigatine apa nyuwun pangapunten menawi ngaten panjenengan kalian kula menika lampahipun ngalir kalian ngidul lho ngalur ngidul piye sabab kula budhal kalian anak kula pun Bambang Rawan menika sejatosipun kula badhe sowan kalian para Pandhawa sowan Pandhawa piye sowan kalian para Pandhawa badhe ngaturaken pejah gesang kula sabab ngaten sinuwun kula rumiyin tau dipun tulungi dening Dewi Kunti lan saat majanipun ingkang winastan para Pandhawa saking regemanipun Prabu Baka ing Eka Cakra satemah kula mboten siyos pejah krana dados tedhanipun Prabu Baka mila pangraos kula menika rumaos utang nyawa kalian para Pandhawa mila dinten sak mangke badhe kula saur supados sak mangke pejah kula menika mboten pikantuk margi ingkang peteng krana kula tasih gadhah sambutan wonten ing jagat mila sambutan kula menika kedah kula lunasi sinuwun sranane kula sowan dhateng para Pandhawa wigatosipun sak mangke kula pasrah pejah kula dhateng para Pandhawa pejah kula sageta kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda saengga sak mangke sasampunipun kula dados tawuripun para Pandhawa Pandhawa saged ngukup kamenangan ngirnakaken sangya para sata Kurawa sinuwun piye lan glagai kuwi manus semaning jajalanan mesine kudune kowe iki mikir kowe adu arep karo Prabu Bugodento wis cetha nggonku ngandhake yen to aku iki kadang tarunane Nalindra Ngastina Kakang Prabu Joko Pitana lah kok kemecap cangkemmu kowe muni yen to Pandhawa menang Kurawa kalah upama kowe pendhita ngerti sadurunge winara nang aja pisan-pisan kowe wani ngucap tembung sing kaya mengkono mau nang ngarepe Prabu Bugodento. Sabab nggonku sengit ngigit-igit
kebebasan nganti dikucir ora bakal ilang gonku sengit karo para Pandhawa. Ing wis misake bogo tentu karo dulur-dulurku kabeh para Sata Kurawa. Duk nalika ana lakon trajon, aku digenjot karo Bratasena nganti pisah karo dulur-dulurku. Ora lega rasane ngatiku ning Prabu Bogo tentu yen to durung ngokop getih para Pandhawa. Lah kok kowe pendhita gunung cumalena. Ndrewili kok grojokan nyerwetek kaya bethe sewu nepa pantegaran. Kowe arep gawe kemenangan ing para Pandhawa. Hei Janadi, wonten dawuh sinuwun. Kowe rasa dadak gawe kemenangan ing para Pandhawa ning saiki tak walik. Dipun walik kados pundi kowe melu aku? Kowe njaluk bayar piro? Yen perlu kula wargamu sing tok tinggal tak uripi pitung turunan. Ning waton kowe saguh mati kanggo Kakang Prabu Joko Pitono. Dadi tabuk tawuring para Kurawa ben Kurawa menang ning Bratayuda. Nuwun sewu. Tiyang ikhlasaken pejagesang menika kedah lair batos mboten sarana dipun tumbas mawi menapa kemawon. Upamiya kula sagah, dados tabuk tawuring para Kurawa sarana dipun tumbas mawi Prabeya. Langkung-langkung menawi kula menika dol tinuku bab kula warga dipun gesangi pitung turunan. Anggen kula ngaturaken nyawa kula dhateng para Sata Kurawa menika mboten wonten ginanipun. Amargi sinebut tabuk tawuring peperangan menika kedah ikhlas lahir batin. Mboten wonten raos sanggundel. Krana sukma kula benjang menawi sampun pinanggih kalian ingkang damel jagat. Inggih kula ingkang badhe ngaturaken pikajenganipun para Pandhawa saged menang wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Ora minggat tugel kula mubarak. Gleng wi manus maning jajalan. Kowe wani bakal nyikara karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon tan pengajammu mati dene obat kowe. Weh. Bambang Rawan nggon mumungsa Prabu Bogodento
ketiwasan Rama Penemban. Nyatanipun Prabu Bugodenta Nalindring Turilaya menika dibya Sura Sekti Kalintang ingkang putra mboten saged nerenggalangi kridanipun Sang Mrata Prabu Bugodenta. Eh ladalah. Mbok menawa iki dadi pacoban nggone pun bapa kelawan sira kula Bambang Rawan masrahake mati urip marang para Pandhawa kudana pepalang ya kuwi nata ing Turilaya Prabu Bugodenta. Kakang Sagutra piye? Oh, mlayu wae. Golek dalan liyane dalan kene sing baku prating negara ing Wirada. Ngaturake pasrapati urip lan para Pandhawa ora sah ngladeni Nalindra Prabu Bugodenta. Mengko mundhak dadi pengantu antuning para Pandhawa. Bambang Rawan golek dalan liyane kene ayuh mlayu prating negara Wirada cah bagus. Ora tatanan wis digawe kepenak uripe dadi tawuring Kurawa mongko uripe pitung turunan kula wargane bakal tak tanggung. Lah kok meso mlayu golek dalan liyane dalan kene sing wigati prapta ning negara Wirada. Alah dalah jebul menungso menungso wis do minger kiblate Resi Janati sak anake masrahke pati uripe marang para Pandhawa dadi tawur kemenanganing para Pandhawa. Wah, lah dalan nyawa kok mung dijoli karo Darma Bekti iki model piye kuwi? Ora habis pikir aku. Yo. Dadi atur ngesaning Kakang Prabu Joko Pitono supaya luweh prayitna ati-ati ngadepi tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Langening kalanggiwana gelar pandhan moncar dinon lir kekonang sorem sorot etan padang gegegugegugeg sak dulita emel emel. Bapa bendara kula Den Ndara Janaka, kula wis ngerti, kula wis weruh nek Ndara rawuh mongko pasuryane niku mboten bingar utawi mboten katingal padhang niku mesti sungkawa. Lah nek pun sungkawa kula ming dijawil ora diparingi priksa napa-napa ming dijak mlaku bareng tekang alas terus kendel mboten mubah mboten musik.
Niku kula nek gagah sampean niku janjane kula niku wis jeleh. Wis apal. Anggere Sungkawa ora kok ming sedina rong dina. Teng riki niki mengke mbok nganti seminggu. Nganti kula pasang tenda. Mung nunggu ndara anggone lejar pengan paring pangandikan. Gus. Napa kula salah? Napa anak kula gareng sing salah mangendika? Nek gareng sing salah, salah kali sampean mang paring pangandikan. Mengke anak kula gareng tak blebeke teng gejlik. Nek sing salah Petro, mengke kula pakune ndase. Mengke nek sing salah Bagong, kula pendeme urip-uripan. Pancen anak-anak kula niku pancen sok-sok marahi. Ludira Inggil. Nek pun gelem gojek apa memper enten bendoro kok ajar salto. Niku nek mboten duwer ora mbot klakon to. Kowe kok nang ndi-ndi kok salto iki ngopo, Gong? Aku ngono dadi pemain ketoprak ya. Dapukane perang. Weh, lah ya elo mulo. Perang ini ora iso salto, ora iso gawe horeking penonton. Ndara ngapa ya, Gong? Amun nengke wae. Ngurusi kok Ndara Janaka. Engko ngapa? Sing penting urip ki bahagia. Ana semboyan madang. Ramadang, semaput. Yo. Hidup madang. Sirae kok pikirane kok ming panganan. Mbok prihatin. Wong sing jeneng prihatin ki gedhe kanugrahane. Wong sing gedhekke prihatin kuwi bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip. Wong kok uripe aluamah. Apa-apa dipangan. Kowe tak kandhani ya, Pak. Sing jeneng wong ora mangan ki luwe. Monggo takono Dokter Sarjito kene. Nek nganti luwe telat mangan, kuwi kena penyakit mas. Apa, Gong? Mas, mah, mah. Mah nek nganti akut. Lho, basa kedokteran kuwi. Mah nek nganti akut kuwi mbebayani. Ngono, mula mangan ki penting. Tak tuk. Ya kena, mangan ki ya kena ning nganggo duga-duga. Wis tau ngerti panganan duga ki ya ngopo? Mangan ki ya sego. Glepung. Lho, gorengan. Mangan kok duga. Mripate kira uteke cilik. Setan. Enten apa to, Den? Hei. Susah ki ding disusahi apa? Sampeyan ki wis dadi satriya. Mumangka satriya kondang kaloka, satriya bagus dhewe sak jagat ki ming Ndara Janaka. Baguse separo jagat dipek sampeyan sing separo didom wong sak donya. Kula entuk kaya ngeten iki lho. Ngeten? Kula entuk kaya ngeten iki. Kula dumpani gon ora tak pangan umpane. Ora ndagel soal. Ngeten? Sing disusahi apa kula tak takon? Garwa ayu-ayu. Lho, dadi satriya lelarang ing jagat lan curing bawana. Ah kok men trimo sedih. Nek wis sedih ngono wis kecukupan sak kabeh apa piye? Ha. Apa-apa teko dhewe, ha. Sing susah ki aku nek kowe sedih kuwi Jan Gong. Karo juragan kok kaya ngono. Juragan nek gaweane gawe susah abdi percuma. Mangkelake ora. Bagong ora kurang ajar. Ngono nek Ndara nesu, Ndara duka kowe nampa pidana. Luwe becik nampa pidana, mbane ngetutke wong meneng ngene iki. Aku dipidana Bagong ra melu aku. Oke, ra masalah. Apa sing ngekai rejeki ki mengkene to kuwi? Rezeki saka sing gawe urip Ndara Janaka ming dadi lantaran aku entuk rezeki.
Nek nganti aku dipecat Dono Janaka, berarti aku lain. Wis iya, Ding. Sing mecat kowe sing dadi lantaran, tegese kowe ora entuk rejeki, ora kurang ajar karo ndaramu, ora sak kepenake dhewe. Petro, dalem, Pak. Ndaramu dilejarke. Ah, oh, Petro nek iso. Ah, oh, iki nek wis meneng ngene iki angel banget iki pokoke. Asli wis mbok dikapak-kapakno. Nek pancen iso jajal. Kanjeng Paran. Eh, lah kok tak dadi wedok barang kowe? Nek meteng sing tanggung jawab sapa? Sik tokong meneng ora. Wonten menapa to Kanjeng Paran? Bapakne kulup. Ana apa? Mbok ya ora kaya ngono kuwi lho. Tobat, tobat. Nuwun ngapunten pangeran, wonten napa menika garwanipun para Sri Kandi? Mansange supada dalem menawi dados tau paduka pangeran, menawa kula terjer penggalipun pangeran. Wah. Jlamrung. Cah bagus. Eneng apa? Kanjeng Rama. Ingkang putra pun Nabi Manyu kepareng cumadung dawuh. Paman. Paman Sengkuni. Wak tuyu jasmu. Ora usah melu-melu kowe iki. Treku nggo ngeljarke ndoro. Ingkang putra ing pringgotanipun Gatut Kaca cumadung dawuh, paman. Kadawan menapa? Kula namung kantun dherek. Menapa nyuwun pejaipun Kakang Semar Badranaya. Ojo aku iki. Bapakne kok arep dipateni. Angel kok, Pak. Nene-nene. Nene-nene. Ha. Rumangsane kaya dumeh kono iso nyuwara apa-apa ya. Lah nyuwun kawelasan, Den, nyuwun paring-paring, Den. Ibun welasana den kula mboten gadah den kula dinten menika kula dongaaken menika lancar rejekipun den kula nyuwun paring-paring saketo barokah sampeyan kula den. Kula nyuwun paring-paring den kula nyuwun. Barengo maringono dateng kula den kula nyuwun paring-paring saketo samangke kula saketo mboten samangkinipun. Saketo nuwun matur sembah nyuwun den matur sembah. Wah, antil kowe. Itu aku kok Bagong kok. Wah, edan wong mandu kok di kayak telek lincung. Telek lincung kok njukuk ning bokong. Aku nglingguhi. Wah. Tak nengke ket mau wae men nggo sentap-sentup kok suwe-suwe kok seger saya seger. Apa-apa iki nek dirasake karo pamambune suwe-suwe iso seger ya, Tru. Heeh. Petro, dalem Bapak. Nembang daramu ki nek muni nembang senenge ra jamak-jamak gareng kuwi. Ndara Janaka ki nek seneng Madukara, lenggah ning kursi goyang. Kukune nggon suku diresiki Ndara Sri Kandi nganggo arit, arit celmu. Nggo cuthik. Cetuk. Rikmane sing putih dijabuti Ndara Warasembadra, pundake dipijeti Ndara Larasati. Wah, ya mukti sing ladeni wedang Betari Dresana lho. Pas ning Madukara. Terus sing nyinden Dewi Manuhara sing gender Patih Surata. Jineman ular kambang kuwi kesukane Ndara Janaka. Kula aturi nggih, Den. Kula caosi tembangan anu napa? Ular kambang terus lejar penggali nggih. Astane terus niki astane medun tek terus. Kakang Cemar. Ngaten nggih. Kula setelke. Nggawa tepo rek. Lho, sangu headset aku. Waduh. Iki tak copote tipku cilik iki kasih di player iki tak setele.
mau pengira ana wong e warna-warni muni. Tak setele. Jeklik iki rekamane Mbak Ayu Purwalestari. Wah, mesti terus lejar penggali e. No, aku wis ora mampu, kedhep ya ora. Netrane malah tingkem. Karim pangandikan ya ora. Mbok Bagong kae jajal nek iso, Gong. Gong. Wah, ya ya. Kudus kowe. Setan kowe. Wong kancane do nyambut gawe kok mripate merem ora. Aku wis nembang, garing wis nembang, bapak ya wis ora mampu. Maksude? Kowe sing dikira bapak iso gawe lejar penggali ndoro. Do lunga. Lho. Engko nek dukane ndaramu aku tanggung jawab. Ayo minggat. Tendang ya kowe. Yo. Engko nek ana apa-apa tanggungen lho. Wis santai wae. Petro minggat, Gong. Ndoro iki ngersake ponokawan. Ora. Nggo ngapa dheweke mbutuhke ponokawan nek ditinggal meneng wae ngono iki. Tinggal lunga. Iya. Ayo, Gawes. Iya. Garang minggat. Ki ora dipanah Ndoro mati lho. Sapa? Dipainah. Panah. Painah dengkul maca ora. Doro duka dipanah modar. Minggat to, kon minggat iso ora kowe? Wis to nek nganti Ndoro iki ora lejar penggali aja dundang Bagong. Oh iya. Hah, wis karepmu nek dukani karepmu. Mangkelake senengane. Kok mau ditembangke ya ora gelem lejar. Malah ming meneng wae. Setan ratatana. Menungso pakanane batang apa piye? Ambune kaya ngene. Iya. Sukses. Gene kalah. Oh, jebulna wong tapa kaya ngapa nek dintuti bubar konsentrasine. Ndara ning ngapunten nggih, Den. Ini memang mergo sampean ben supaya lejar penggalian, Ndara. Miat langen yang kalanggiwan agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot titan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga. Wis sekilo kok isih mambu. Pancen setan tenan ta siji kae. Darane kok dintuti apa ora edan. Bagong pancen cah nekat dhewe ora. Hei Pak Rene. Kowe kok ketinggal ado. Wah, jan setanan. Ming arep liwate kok ngampet tambegan ora. Aku tau opname. Mambuntute Bagong kaya racun tenan. Ndara ngatos atos, Den. Tinon. Lir kekonang sorem-soro tetan padang. Om.
Kanjeng Eyang. Eyang Mahatma Resi Wirabisma. Mesti kemawon kula badan badhe nyuntak dateng kegembolaning raos. Sampun ketingal. Bilih bingung bingleng kenganglangan manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Dangu sangsaning dangu badhe nyaketi perang ageng Bratayuda. Monggo sampun katondo sowanipun duto saking Pandhawa. Ingkang rambah kaping kalih setunggal Kanjeng Paman Prabu ing Pancala. Angga kalih Kanjeng Bibi Kunthi ingkang badhe njabel negari Ngastina lan Kendra Prasta sakjajanipun. Ewadene duto pengawaning Pandhawa kalih menika kala wau saged kendhang kapracundhang saking negari Ngastina. Lha iya. Ing mestine wis ana tandha-tandha saka sing gawe jagat ya kuwi para Jawata ngemutake kelawan Putu Prabu Ngastina. Rawing para duta pengawakaning Pandhawa ya kuwi anak Prabu Pancala sartane putuku Kunthi Talibrata. Sayektine yen to Putu Prabu Ngastina ora cukeng sarta adreng angukuhi negara Ngastina lan Kendra Prasta, mesine ora bakal kelakon tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Nanging semune sira Putu Prabu wis di utawa wis winengku dening kemilikan derajat pangkat lan bondo dunya wekasan sira ora wanuh marang tata krama nganti duta pengawaking Pandhawa loro cacahe. Mbok anggap kaya wong popo riman ngulandoro, mbok anggap kaya wong jalma wanan. Ing atase kuwi pamanmu ing Pancala, angka loro bibimu ya kuwi Dewi Kunthi Talibrata. Parandene ora mbok sugata kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang sakmestine anak kelawan wong tuwa, nanging malah mbok anggap kaya dene wong sudra Sempali. Oh Putu Prabu, Putu Prabu, kahanan ingkang kaya mengkene mau tumrap Bisma. Tumrap Bisma bareng tak sawang lah kok ngegirisi temen. Apa ingkang bakal dumadi kelawan putu-putuku Kurawa? Yen to nganti cukeng lan adreng nggon ngukuhi Brut utawa ngukuhi negara Ngastina lan Kendra Prasta, satemah perang gedhe mengko ora bakal bisa diselaki, bakal dumadi marata coba pitungan. Bakal pira kae wong kang ora ngerti kentang iki boleh nglakon pojok plereting kahanan. Padha kasempyok ing aradan dadi korbaning perang gedhe. Bakal pirang nyawa ingkang bakal mati mblasah kaya babatan pacing yen to Bratayuda kuwi dadi. Mongko kabeh mau mung rebut kamukten ya kuwi Ngastina lan Kendra Prasta. Upama to Putu Prabu Ngastina kuwi gelem maringi separoning praja Ngastina lan Kendra Prasta sakjajane, mesthi wae Pandhawa bakal nampa. Yen to Pandhawa nampa, Putu Prabu ikhlas. Sayektine perang gedhe mau bakal ora kelakon ning Tegal Kuru Kasitra. Nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi ping kepatihan Tadah Wadana, kula kinten menapa sampun paduka tindakaken menika sampun trep kelawan jejering Nalindra. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun negari kok dipun suwun dening tiyang sanes. Monggo paduka tumuli maringaken lajeng wonten pundi lenggahing Nalindra ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pranatan amis baji ning negari menika wonten pundhaing Nalindra. Paduka badhe dipun pepoyok dening para kawula, Nalindra Ngastina badhe dipun iyas dening para kawula sak negari Ngastina. Sinengguh Nalindra ingkang boten tetek tangguh tuwin tanggun penggalihipun. Ing atasipun negari dipun suwun dening para Pandhawa dipun paringaken ateges panjenengan mentala nyengsaraken para kawula negari Ngastina. Gusik Suman, kok kowe iso matur yen to Putu Prabu Ngastina maringake negara marang para Pandhawa kok para kawula padha sengsara uripe? Kuwi dasarmu apa? Tartemtu gesangipun para kawula mboten nikmat kados nalika Nalindranipun dipun asta dening anak Prabu Ngastina. Sing kandha sapa? Kuwi contone patih wong ora gelem tedhak ning Karang Pradesan, ora gelem nyaketi marang para kawula. Ngertimu mung kabar saka Punggawa lan Nayaka ing nampa bayarmu. Supaya Punggawa Nayaka mau ngaturake kahanan Ngastina becik ayem tentrem, nanging sejatine ing dumadi ora kaya mengkono mau.
kawula ngestina akeh kang padha kekurangan sandang pangan, padha kekurangan sandang buga. Kabeh uripe padha rekoso. Ning semune kowe ora gelem tilik, kowe ora gelem niti priksa kanggo netra waloka, ora gelem nyaketi marang para kawula. Mulane kowe bisa matur yen kawula ngestina kuwi ayem tentrem, nanging jatine kang dumadi sewalike kaya sing tak aturake mau suman. Nggir, kula nuwun sewu. Menawi kula dipun parangaken matur ing rama ing Mandaraka sak mangke namung badhe caos atur. Saenipun lho, saenipun negari Ngastina menika sampun dipun paringaken sepalih. Nanging wetah. Wetah kula aturi maringaken dhateng kadang paduka para Pandhawa sak ngendra prastanipun dipun kunturaken dhateng pangaosipun para Pandhawa. Margi menapa ta sababipun dening Kang Rama ing Mandaraka wantun matur ing kados mekaten, kula menika wong tuwa, kula menika kepengin anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika rukun. Anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika ayem. Srananipun jangan diku anak Prabu kula aturi maringaken negari Ngastina menika dhateng pangwaosipun para Pandhawa sak ngendra prastanipun. Menawi paduka anak Prabu menika badhe mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, kula menika wong tuwa, kula wis kewawoken mangan gempalaning jagat wis kewaregen. Kula menika nedha legiasi ning kahanan jagat menika sampun kewawoken. Kula sampun tuwuk dados Nalindra, kula sampun marem kekeceh Brana Picis negari Mandaraka. Menawi Ngastina menika kaparingaken dhateng para Pandhawa, ngendra prasta kawangsulaken dhateng para Pandhawa menawi panjenengan diku anak Prabu kepengin dados Nalindra. Mandaraka kula aturi ngagem. Mandaraka kula aturi ngagem. Wetah, nggih, wetah. Mboten badhe kula longi, mboten badhe kula prail dados kalih, nanging wetah kula taturaken dhateng anak kula mantu ingkang kula tresnani. Inggih menika anak Prabu Duryudana. Kula trimah mendhita. Kula trimah mendhita pados margi ingkang sampurna menawi sampun caket dhateng telas tulisipun Prabu Salya. Menika atur kula. Bawa turu. Lho wonten taring adawuh. Atus pundi mangki pun bapa ing Sukalima? Oh, lho le. Kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nun sewu nggih. Menawi jengandika anak Prabu Duryudana menika ndangu dhateng bapa ing Sukalima, ingkang bapa mboten saged matur jernyatanipun. Kula menika ngrumaosi wonten negari Ngastina menika namung tiyang dedheple. Kula menika pikantuk derajat pangkat saking paringipun ingkang Rama Sinuhun Prabu Dastarata ingga sakmriki. Kula suwita dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Mila pangraosipun ingkang bapa ing Sukalima menika namung dadah atur ingkang sekedhik. Menapa ingkang paduka kersakaken kula namung sendika ndederek. Negari menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Kula ugi jumurung menawi paduka menika angekai negari Ngastina menika lan Kendra Prastha kula ugi nderek sabab ingkang bapa ing Sukalima menika mboten ajrih getih wedi mati dipun ajokaken wonten pabaratan. Menawi jengandika cukeng inggih menika ngekai negari Ngastina lan Kendra Prastha sak jajanipun nggir anak Prabu Ngastina. Ong Permara remang uswam yang ngambreng ngang kadi karunan ning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kondo wastrat mojo long-long lalu mangulati. Didem madyaning pasih wakan negari Ngastina. Paribasane kaya betet sewu nebo pategalan pandhingaripun ana para sepuh. Tinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Saya kodeng penggaling nata ing Ngastina. Satemah katingal daleweran punang riwe mijil saking selo selaning pelarapan. Katingal bingung noto yang Ngastina Prabu Duryudana dadak sakoleng mangke kasaru geder njobo. Samyalok ono krok reto ingkeng mudun saking dirgantoro. Dupi mandap saking reto nengki noto ing Durawati ingkeng minggah datuleha karyo cingak yang samyo melihat kaget noto yang Ngastina Prabu Duryudana wau. Tatkala narpo kresno tan tuluso Om.
Klar bandan muncar non ler kekonang sorem sorot tekan badan om om jagat dewa Bathara Prabu sarau patuko kanjeng Prabu Indrawati Rayi Paduka Ngastina ngaturaken pasegan punakrami Koko Prabu Yayi kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunju kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah anak Prabu Indrawati katuran Karaharjan nggih paman Prabu salya ing Mandaraka kemarin yang putra yang dua rokok ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk paman iya kulo tampinggir dawa sami-sami putu Prabu podokan dirharjo sarawuh munggir putu Prabu Kresna eyang kemarin yang wayah ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk kanjeng eyang iya iya ndak tompo pengestu yang pun eyang tanpa nono kulo pun dinggo jimat paripe lole anak Prabu Darawati katuran Karaharjan gir bopo penemban soko limo minantu ing suka Basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk bapa penemban oh inggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing suka lima Koko Prabu wonten dawuh damel kagiat raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina geger sanggaring Pranayaka punggawa lan kawula sami alok mrayu wonten kreta ing mandhap saking Dirgantara jebul jengandika Kanjeng Koko Prabu ingkang kepareng rawuh wonten negari Ngastina inggih kula ingkang sowan ngersanipun Nyai Prabu Duryudana menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika pareng rawuh wonten negari Ngastina yayi wale-wale menapa sowanipun ingkang Raka ing Dwarawati wonten negari Ngastina menika mboten saking pikajenganipun ing Raka piyambak namung dapur minangka dados pengawakaning para kadang-kadang kula para Pandhawa minangka duta pengawakaning para Pandhawa diutus dening kadang kula Yayi Punta lan sak kadang kadyanipun supados ingkang Raka Indrawati sowan wonten negari Ngastina wigatosipun mboten saged kejawi namung nanjehaken perkawis negari Ngastina lan ngendra prasta sak jajanipun lan mugi andadosna ing kawuningan bila sowanipun ingkang Raka Indrawati menika mboten kok badan sepata nanging ugi wonten rawuhipun Jawata sekawan
inggih menika Iwang Pikulun Narada, Iwang Pikulun Kanwa, Iwang Pikulun Janaka lan Rama Parasu ingkang bakal dados paseksen lumados sing lampan wonten negari Ngastina menika anggen paduka paring pangandikan badhe ngiklasaken negari Ngastina tuwin badhe anggondheli negari Ngastina kula lan Indra Prasta menika yayi mlenging saking menika suruh sangat panyuwunipun ing Raka Indrawati dinten sakmangke kemareng paduka yayi Prabu paring dawuh supados sineksen dening para Jawata kodrating jagat menika mangke lumampahipun kados pundi menapa inggih Brata Yuda badhe kelampah menapa Yayi Prabu Duryudana menika ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendra Prasta sakwetahipun wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa Yayi gunjang kanjing langit kelap-lapatun lerekin sanging risang mawe gandrung inggih kula mboten badhe selak sampun rambah kaping 3 klebet paduka Kanjeng Prabu minangka dados utusaning para Pandhawa namung nuwun sewu kula mboten tuwin dereng saged munjo atur dinten samangke Kanjeng Prabu mriku kalebet tamu agung wonten negari Ngastina mila kelilanana sakmangke kula nyugata pasugatan hujukan tuwin dhaharan ingkang sampun dipun samektaaken dening Paman Harya lan kadang kadian kadang paduka para sata Kurawa sasampunipun mangke ketingal seger nggih nyo ngunjuk sarta tuwuk nggih nyo adhahar satemah kula saged ngulir budi ngasah kadewasan badhe munjo atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Indrawati yayi kula nyuwun pangapunten sawetawis kawan dosa dalu kawan dosa dinten menika kula mboten nedha wae dami kasranipun kula nedha nglampahi poso kula mboten angunjuk toya ingkang seger miwah kula mboten adahar dedaharan ingkang mirasa krana sawanipun ing Raka Indrawati menika minangka dados panangaraning lampahan jagat ing badhe dumados menika yayi lho ora mboten kepingin sanget Tirta Kamboja ingkang sakalangkung seger dedaharan woh-wohan ingkang kanyatanipun sakmangke sampun kula sugataken supados sakmangke paduka Kanjeng Prabu ketingal seger tindak tebih saking negari Indrawati dumugi negari Ngastina nggih anak Prabu menapa ingkang dipun aturaken sinuwun Prabu Ngastina menika mboten nok kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti akhiripun badhe anyugata dhateng jengandika anak Prabu Indrawati menika lahir batin sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang mboten-mboten monggo to kula aturi ngrahapi menapa ing sampun badhe dipun aturaken dening putra-putra tawi kadang-kadang paduka sata Kurawa karta marma dursasana kadang mutuh dawana nyawisake pasugatan marang Datulaya supaya didhahar nata ing Ngastina Prabu Duryudana apa dinata ing Darawati paman ngestaken dawuh Ngastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika winuring samu ing Prabu monggo menika rambat dan sampun jumawis monggo ngger sampun ngantos jengandika sinuwun Prabu Indrawati badhe anduwa dhateng niat saenipun anak Prabu Ngastina monggo laturin dahar kula aturi nyekecaken ingkang langkung prayogi mangke sak sampunipun anak Prabu Ngastina lan jengandika anak Prabu Indrawati sampun ketingal seger nggenya dahar miwah tuwuk nggenya ngraosaken pasugatan menika tumunten anak Prabu Ngastina badhe paring dawuh perkawis Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajanipun nggir gunjang kanjing langit kelap-lapatun alirkin sanging risang mawe gandrung eling-eling titising sang Hyang Bathara Wisnu milapana
dateng akalukiling Rekyono Patih Haryo Sengkuni tuwin sanggyaning para Sata Kurawa ingkang sampun nyawisaken rampatan ingkang sampun dipun campuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi parandiri Sanata Indrawati datan mandhap saking palenggan datan kersa ngunjuk miwah datan kersa andhahar dadya gempong penggaling Rekyono Patih plasa jener sigra ngawe sanggening para Sata Kurawa ingkang pun samapta ing gati sawijining diri angasta sakataing pusaka ambyuk angruket nata Ndrawati geger madyaning negari Ngastina Pasewakan Dalatulaya aja nganti ucul kinaryo sangya para Sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Ndrawati ing mengajap arsa ngranjap nata ing dwaraka sangganing para Sata Kurawa parandring mangke grayah-grayah staning nata Ndrawati nyenggol bedoring Kyai Kesawa ical wujuding nata Ndrawati dadi buta sagunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat Udek-udek macan turu mbebeda singa bareng. Apa mbok kira Ratu Ndrawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng omoro. Ayo sirnakno aku lekane ati. Geger madyaning negari Ngastina salang tunjang rebut ucung lampahing sangya para Sata Kurawa golek papan pendelikan jerih kawan pengamuk ing nata Ndrawati ngewujud diyu nganti sundul ngawiyat gedening nata Ndrawati kocap ing mapan wonten telengge kedaton nenggih sang Dastarastra tuwin Dewi Gentari Mikun sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias paliwur dari Gendari kula wonten maring adawu gajeke dina iki anakmu Kurupati nganake pasatemon karo para sepuh inggih rambah kaping loro duta pengawaning Pandhawa nanging si Duryudana cukeng adreng ngukui negara Ngastina dari lah kok dadi terus gumana musik ana ing atiku lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun anake Pandhu lumawan anakku ingkang cacahe 100 dari monggo bareng tak eling-eling bareng pendak-pendak aku nampa pelaporaning si Senjaya
yen to Kurawa regejegan karo Pandhawa ora nate menang. Lah kok jebul rasaku kok aku kok duwe rasa kuwatir. Matobat-tobat kuwatir kados pundi Kakang Adipati? Kuwatir ing atiku nek mengko Kurawa ning Bratayuda kuwi entek ludes keles tanpa sisa. Anakku sing gemrayah cacahe 100 mati kabeh ning peperangan. Sesok piye dari terusan. Tobat-tobat mestinipun menika sampun ngantos menggalih perkawis ngantos mekaten menika Kakang Adipati. Samangke putra Maduka tasih gesang. Ternyatanipun perang ageng menika derek lumampah lah kok ngantos dumugi semanten anggen Maduka menggalihaken kawontenanipun para Sata Kurawa. Usik. Iki swara apa iki? Iki swara apa iki? Kok geger ora karu-karuan kumrusak ora karu-karuan kahyane kono ngene apa iki Ngestina ke Taman Prahara apa piye? Patobat-tobat kula piyambak mboten mangertos, Gusik. Gusik lah kok iki kok bumine obah. Iki kok bumine obah saya banter saya banter iki eneng nglindhu apa piye dari kok kaya ngene kanane. Bumi kuncing langit kelap-kelap aton lirkin sanging risang mawe gandrung ing kocap kacarito eling-eling sang dasto rastro pinaringan cacat colo hino tegese boten saged nyumurupi gemlaring jagat cacat nitro dupi midanget swara ingkang kumrusak awit pengamukipun yaksa bumi genjot lir ginunjing satemah kininten menawi wonten prahara lindu bumi prakempa panandring sak mangke datan graita dumadakan saka ajring para kawula angesuk bebeteng ing kinarya lenggah sang adipati Destarata saya rasa pangesuking para kawula miwah sangya para Sata Kurawa rubuh kang beteng ngrubuhi sang Destarastra masang Dewi Gendari dadi lan patine. Oh. Hey, yo. Arepe dhewe Kurawa jiring getih wedi mati Ratu Ngestina mlayu golek papan pendhelikan sing dadi punjering negara Ngestina. Luwe becik negara Ngestina tak untal meng ora dadi perkara. Arsa denuntal negari Ngestina dening sang yaksa kedadosan saking nata Ndarawati tanggap risang kanika putra. Aja kaya ngono Kresna, ora apik nggih ayo rucat to nggih. Song waru doyong pak pong buk bolong kali cude sapa sing gawe aja kok Ngestina lah kok jagat iki tok untal wae kok luwih gedhemu ora umum kaya ngono ingkang dados tok sumbering perkawis negari Ngestina
Menawi Ngastina kula untal tartemtu mboten badhe wonten kedadosan dumados sing perang ageng Bratayuda. Ning kita nerak macak nrajang perbatak. Kita miradati marang kodrating Mahanasa, miradati marang kodrating para dewa. Bratayuda kuwi jangkaning dewa, kuwi jangkaning jagat. Lah nek kita ora gelem nglakoni perang gedhe Bratayuda tegese Kresna melu numangkarake angkara murka ana ing jagat iki. Ayo racak, ayo racut. Ayo kake. Maliyo kaya wingi ngene ora gedene semono kuwi. Lah dadi tontonan ning para kawula. Baliyo kaya nonton Darawati duwe nguni Kresna. Ngono kuwi ra apik to. Gedhe-gedhe iki nggo ngopo? Mesthi arep wangsulan karang yah keten ngoten ta kowe. Eh, senengane kok sembrono. Kresna kok kaya Petruk. Ora kena ya, Ger. Nggih, pukul. Malah lumadine lakon negara Ngastina iki mau dadi katondo yen to Duryudana mau sejatine cukeng nggone ngukuhi negara Ngastina lan Kendra Prasta. Nggih. Mula ora bakal iso diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ingkang kaping 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kita baliya marang negara Wirata. Tata-tata sanapta ing gati sawijining diri bakal lumadining perang gedhe iki kita menika dadi pujangganing Bratayuda Jaya Binangun, Kresna. Enten apa, Mas? Kurawa bubar mawut mboten iso dikukup. Ora usah perlu tak critake sing dadi ana negara Ngastina. Aduh. Aku iso slamet ki wis seneng kok, Le, Bu Resrawa. Nggih, lha pripun? Ya mau arep ngabari karo kowe. Ngabari napa? Mungsuhmu bebuyutan. Lho, sinten? Sawangen kae sing jaga ana ing kereta Jaladara gedhangkrang sila tumpang satria ing garba ruji Setyaki anggepe dheweke iki ning bumine leluhure apa piye ora gelem medun ora nganggo tata krama kowe butuh ketemu Rusencake apa ora galo wong ning alun-alun negara Ngastina wo bungke bungke ngantuk ya weh temu karo aku iki tontang wining samudra anglangut dan moncar wong tinon ler kekonang surem sorot etan badan
kasoran pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga. Setyaki Kakang Burisrawa, kanca lawas. Suwe ora ketemu. Yo. Ora tau ketemu. Kowe se seneng mendem ora? Untuk pamujimu, wis sawetara wektu iki aku leren. Wah, gumbal. Sok suci. Kowe mbiyen kerep srawung karo aku nganti kerep jotosan karo aku kuwi mergo mung perkara ngombe. Aku sebrene isih. Mergo aku nek ora kisenan kaya ngono kuwi awakku lungkrah. Gandeng kowe karo aku ketemu nang kene, kowe nderekke Kakang Prabu Ndarawati, mumpung Kakang Prabu urung rawuh. Ayo Andrawina. Andrawina piye? Nggawa sak botol aku. Yo. Sing gedhe pangapuramu Kakang Burisrawa aku wis ora nglakoni. Kowe mbok ora kaya wong wah anggape. Iki lho, 85%. Yo, iki nggo takeran wae nggo seneng-seneng suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu kowe karo aku yo kowe kangen karo aku kangen karo kowe. Mulai yo. Ayo we, karo aku seneng-seneng wis ngombe separo aku ngombe separo. Sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki tak buka sik, tak buka sik. Oh, untukku isih kuat to. Ya engko aku nek wis ngombe kowe gawe ngombe aku seneng-seneng wae setyake ora kok perkara piye-piye. Iki enak tenan. Iki lek kutuku ning negara seberang. Ayo. Wah. Wah seger tenan. Yo ganti kowe. Aku ora Kakang Burisrawa ngaturake panuwun ora sok suci yo. Aku wis ora Kakang Burisrawa. Wah kowe iki ora greng lho yo. Sithik-sithik nggo guyupi wong nek srawunge ora iso manjing ajur-ajur ora ndek kanca. Yo kakek sithik. Ora. Iki anjari. Yo ngari seprapat iki. Seprapat iki ming awake panas tok. Aku ora. Ayo jire asine wong jire kowe. Kowe iki dadi senopati ning senopati jireng getih wedi mati nyae jang ngombe ora wani wani perang sanggo wani wae wae tak takon. Banci kowe. Kowe iki wedok kowe. Ora wani ngombe gunane apa kowe? Ngetokke diadamu kaya ngono. Ngetokke kekuatanmu le jang ngombe karo kakane ora gelem. Nek ngono Ratu Ndarawati ngingoni senopati. Senopati sing jireng getih wedi mati. Kakang Burisrawa, suaramu aja kaya ngono. Ayo ben. Oh, ayo ben temen kowe. Sakarep ora piye-piye sakarep wae jire. Kowe wong lanang pepinjungan. Kowe wong lanang pupur mero-mero raimu. Wae! Ayo! Wah, senjaki setan lah. Kepruk botol di asku. Wah, bibiti perkara kowe. Kowe yo. Ha ha!
jogete cepet buyer. Wancine dipun gelak mangsane digege wancine yen ngono Siadi bakal nyelaki sarta nerjang pewaring Jawata bareng Paduka. Dimas isih ana pakaren ing kudu ndak rampungake. Menapa kok ora, Bu? Jroning masewaken ora katon sowaning kadangku Yayi ing Awangga kewarung Paduka. Ayo ditiliki ana ing kedaton ing Awangga kaya ngapa kahanane Yayi Prabu Karna Basusena. Nanging kula nyuwun Paduka Kanjeng Prabu dados paseksen. Paseksen sing kepiye? Benjang menawi itu mapaing perang ageng Bratayuda. Tanding kula sampun ngantos kliya. Tandingmu sapa? Tanding kula kedah Kakang Burisrawa. Ya, pun Kakang Nekseni Dimas. Yeah.
meraino sumebang wangaruna katine traning uga rapuh sadaning kokelo ring kanikara saketar ong kene donga engkung lir wowo sing kene panco ong ong bapeto keng ayam wana merak manguwa keng pagakan ong ong kulum atmajaku Karna Basusena inggih wonten paring dawuh ibu banget gawe tentrem penggalingipun ibu wiwit aku dadi duta pengawakaning Pandhawa kadang-kadang mu kabeh anjabel negara Ngastina nanging tinemune ing atase aku kuwi garwaning Nalindra Ngastina ing nguni ing atase aku kuwi isih putra Nalindra sartane aku iki isih putri ing kedaton bebasan bareng tekan negara Ngastina kaya dene sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran tanpa nata krama sarta unggah ungguhe Duryudana ilang tabeting rasa kamanungsan persasat nggone nyawang pun ibumu kaya dene sato kewan ingkang munggah ana ing Datulaya ingkang ora pantes diwenehi tata krama sarta unggah ungguh ibu estining manah kula estunipun mboten narimaken dhateng lampahan ingkang lumampah wonten negari Ngastina jernyatanipun paduka menika kanjeng ibu paduka menika sesembahan kula namung kados menapa kula mboten saged nglawat miwah kula mboten saged lumawat nyumurupi kawontenan ing kados mekaten tumuntun sareng paduka kanjeng ibu dipun gusah kados dene werjit utawi dipun cuthet kados dene werjit cacing dipun gusah kados dene peksi dipun getak kadidene kidang menjangan dening Kyai Prabu Ngastina tumuntun kula nilar pasewaken ing pengajap namung badhe nganti paduka kanjeng ibu keparenga kampir sawetawis wonten negari Ngawangga ing wigatos kejawian antremaken dhateng penggalih paduka kanjeng ibu kula ugi badhe ngaturaken dharma bekti kula ingkang pungkasan dhateng ngersanipun paduka kanjeng ibu jernyatanipun wiwit lahir dumugi sak mangke menika Karna dereng nate ngaturaken sembah pangabektinipun putra dhateng ing ibu ingkang sampun ngandhut dhateng ingkang putra pun Basukarna Karna anakku kepiye wae sira tetep atmaja kungkir pun tak tampa dene sira ngaturake bekti kelawan pun ibu nanging kaya ngapa rusak ing pikirku Karna yunta nyumurupi bakal kelakon ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun aku jejering ibu bakal nyumurupi patine adi-adi musaka tangane kadange dhewe Karna apa wis ora ana rasa tresna asih marang dulurmu Pandhawa apa ora ana rasa nggonmu kepengin manunggal kelawan para Pandhawa mangrurah satru murka ya kuwi Duryudana lan sak kurawane pisan anakku Karna apa ora darbe niat nggonmu manunggal kelawan para Pandhawa kaya ngapa ta bombong ing pun ibu
ento nyumurupi kowe ingkang tinemu pambayun nisa ngayomi marang dulur-dulurmu Pandhawa Karna. Sorating pandam sumulo amadang ijroning pasarian ngenangi wadana katon remo-remo kalingan ngangrengeng sang tiyang manahan kung ing saka gligaping paningalmu wis katon nggon munduhani rasa tresna asih karo dulurmu Pandhawa. Upama ta kowe ora gelem manunggal kelawan para Pandhawa Karna apa kudu pun ibu nyembah kelawan dramaane anakku dhewe Basukarna supaya ibumu iku iso njalukake uripe Janaka lan Werkudara nggone bakal dadi senopati Basukarna. Oh. Ibu sesembahan kula Kanjeng Ibu Kunthi pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan remuk rempu dados bubuk manah kula sareng kula midhangetaken sabdanipun Kanjeng Ibu ingkang sampun nglairaken dhateng Karna. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wonten kemarengan dua dhateng pangandika paduka Kanjeng Ibu Dewi Kunthi Talibrata tuhu panita mustikaning bawana eno rasa dadak matur ingkang kaya mengkono pun ibu mung kepengin ngerti miyos sing pangandikaning nalindra ing awangga nggone ndak suwun manunggal kelawan para Pandhawa. Ih, mestenipun upami kula menika dipun glejah lair lan batos kula tartemtu badhe wonten atur. Inggih, ibu, kula ngestakaken dawuh namung wonten petangan ingkang rinaos ganjil jernyatanipun kula menika satriya. Kula menika satriya. Satriya menika kedah junjung inggil prasetyaning satriya. Ingin sampun sinambiran kewajiban nadenipun tandhingaken kalian menapa kemawon kedah jiwaning satriya menika ingkang dipun junjung inggil kedah jiwaning satriya menika kedah dipun antepi Kanjeng Ibu. Janaka Werkudara anakku wong bagus urang ira babar pisan yen to kemenanganmu nganti tak jaluk-jalukke karo dulurmu lanang ning wangkot atine pugo kaya gunung waja. Janaka Werkudara sesuk Bratayuda mati musaka kakangmu dhewe cah bagus ibu. Oh. Mboten mekaten pikajenganipun manah kula menika mboten mekaten ibu. Mboten mekaten. Kanjeng Ibu duna dungkap anggenipun anampi. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Mbok kalang-kalang kaya ngapa? Kowe mesti bakal melu marang para Kurawa. Karena kowe mentolo karo adi-adimu Basukarna. Bibi Kunthi Talibrata. Oh, anak Prabu Ndarawati iki bibi.
suram tiwangkara kingen ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem rah nyomaratane koko rabu kepasang yogyok atujuh inginu perkawis menika saya mbulet lan boten saged dipun udari krana penangisipun Kanjeng Ibu Kunti tali Broto anggenipun ngrepa dhateng rayipun Basukarna supados sak mangke kula boten mentol kan kadang-kadang kula para Pandhawa mewah pangajokipun Kanjeng Ibu kula kedah mbantu dhateng para Pandhawa Kakang Prabu kula nyuwun obor pepadhang pangandika paduka Kakang Prabu Ndarawati sageta-sageta dados sesuluh obor manahipun ingkang rayi pun Basukarna. Upamya sak mangke kula nyuwun iga pertikelipun paduka Kanjeng Kakang Prabu. Menawi kula kedah manunggal kalan para Pandhawa kados pundi? Lho, kosek karena aja kesusu netepake suwi-suwi. Kula narpa Kresna Tantulasa hanya kro ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Karna iki wonten dawuh aja gumampang angucap nanging tanpa pitung mengko mundhak ora prayoga kedadeane inggih kula nyuwun dawuh Kakang Prabu ya dikapak-kapakno memper yen to Bibi Kunti paring dawuh kaya mengkono kaya ngapa to rasane swijining ibu sira yen nairake ana ing jagat mongko Bibi Kunti kang ngandhut kelawan sira klebu para Pandhawa kuwi uga atmajaning ibumu ya kuwi Bibi Kunti tali Broto mula wis sak memper ing ngatasé jejering wong tuwa ora bakal mentala nyumurupi kelawan campuing perang padha kadang campuing perang padha kadang ya kuwi sira Yayi Ngawangga lumawan kadang-kadang para Pandhawa mila saking menika keparenga sak mangke kula badhe manunggal kusik to aja kesusu ngucap mergo ucaping satriya mono yen to dimidhangetke dening para dewa kuwi mujudake sumpah prasetya ndak ora prayoga kedadeane inggih kula nyuwun dawuh karena kula wonten maring adawu jiwaning satriya kuwi kudu njunjung dhuwur prasetyaning kasatriyan lan kewajiban ngerti yo ya senadyan jagat iki dadi paseksen yen to lairmu ning alam padang kuwi linarake dening Dewi Kunti tali Broto nanging donya iki wis kebrebeken marang ngumandhanging prasetyaning Basukarna dunalika nampa bebungah saka Yayi Prabu Kurupati sinengkake ngaluhur dadi senopati nyenopati ning para Sata Kurawa mongko sira Yayi Ngawangga wis kebacut angucap sarta wis kebacut kawiyos pangandikane yen to pati uripe Yayi Ngawangga kinarya depani marang Sata Kurawa karena Yayi Prabu apa ing wis pok ucapake mau lakonana nanging mengsah kula para Pandhawa jiwaning satriya aja gagas kelawan sanak kadang ruwang mitra kawruh lan sak piturute jiwaning satra kuwi anane mung netepi kewajiban ora weruh sapa ta mung suwe iki kudu disirnakake kuwi jiwa kasatriyan lah nek sira Narpati Basukarna kok ewoh kaya yen to nyumurupi marang bakal lumadining mungsuhmu sesuk ana ing Bratayuda lah teges sira kuwi mbebecer marang wataking kasatriyan mbebecer marang jiwaning satriya jagat iki ora ana ingkang percaya meneh manang ratu ing Ngawangga inggih Inggih, Kakang Prabu ngaturaken panuwuning ing tatwa pepindhan tetepno pangestimu. Kanjeng Ibu mengko ing aku ingkang bakal matur. Tetepno marang pangestimu. Tetepno marang ubayaning tekadmu nadyan sejatine nata Ndarawati wis weruh. Lho. Kakang Prabu sampun prisa karena gedening tresnamu marang para Pandhawa kuwi katondo nggonmu ngantepi jiwa kasatriyanmu. Liripun ngados pundi? Jroning perang gedhe iki mengko Narpati Basukarna kadang kuwi Ngawangga bakal lumawan adiku panengah Pandhawa ya kuwi Yayi Janaka. Coba to pitungen. Yen Janaka mati
Pandhawa komplit isih 5. Nanging yen Karna Basusena ingkang tekan ing pati jroning pabaratan, Pandhawa isih 5 cacahe. Tegese Pandhawa ora gotang sewiji apa Karna. Kaka Prabu. Oh. Nyono babar pisan bila paduka yang saged anatas dateng gegembolan yang raus kula kok ora bu kula badhe prasaja iya piye perinten pantaran yang dalu kula mboten kendhat anggenipun kula tansah angojoki dateng Nyai Prabu Ngastina supados wonten nyabrang Bratayuda menika estunipun saking agenging tresna kula kan kadang-kadang kula para Pandhawa awit kula mangertos bila kamurkanipun Nyai Prabu Duryudana sakrawanipun menika mboten badhe sirna menawi mboten sareng kalian ing sinandangan Nyai Prabu Ngastina menika mboten badhe wantun nglampahi Bratayuda menawi mboten saking pangajokipun ing rayi ngawangga piwah menawi kula mboten madeg dados senopati Nyai Prabu Ngastina menika mboten badhe wantun ngladeni Bratayuda lan para Pandhawa milo Kakang Prabu anggen kula nyolaken dhateng Jiwaraga kula menika sakmangke jagat ing kedah niteni dhateng prasetyanipun Narpati Basukarna anggen kula nderek para sata Kurawa menika mboten kula ndepani watak angkara murka nanging dados sarana lumampahing Bratayuda kisah sing angkara murka Nyai Duryudana sakurawanipun unggulipun kadang kula para Pandhawa adikku di adikku Karna oh. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngul Karna Karna orang ngira babar pisan semono lungiting bebudenmu ngantipun kakang ora gaduk nyuroso marang lantiping panggrahe tamu bibi ana dawuh apa Kaki Prabu mesti kemawon bibi Kunti sampun midhanget aturipun ingkang putra pun Narpati Basukarna ing nyatanipun mustikaning satriya jagat tanpa tindang dhateng prasetyanipun kasatriyanipun kadang kula pun Basukarna bibi monggo kula dherekaken kondur wonten negari Wirata ingkang putra para Pandhawa kepengin pinanggya kelawan bibi Kunti tali brata bibi Oh. Suram tiwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing bon enten dawuh mboten inten babar pisan pengamuking yaksa kedatusan saking Kakang Prabu Ndarawati kudu mawa pangorbanan Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu Seda Seda monggo sedanipun kejugrukan beteng ingkang ageng satemampun saged dikukup kuandane jagat Dewa Bathara durung tumapak perang gedhe kemawon sampun kaya ngeten kahanan sing kula rasake kelangan karo bapa lan biyung kula pancen iblis lanat para Pandhawa nuwun sewu nggir
ingkang sampun boten wonten boten perlu dipun emot-emot sedaya sampun kinu dateng pepesthening jagat Baramadhuwa Waman. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter sami nyebataken Kurawa kudu golek wong sing sago dadi tawur peperangan Bratayuda. Menawi saged pikantuk tiyang ingkang saged sagah dados tawuring para Kurawa menika tiyang kedadipun pejahi lan dados sarana korban tumbal kemenanganing para Pandhawa. Menika Kurawa saged unggul ing yuda, sampeyan mang budal, mang golek wong sing gelem dipateni dadi tawuring para Kurawa yen perlu dibayar dicukupi kula wargane pitung turunan. Nggih, ngestaken dawuh Dursasana. Nggih, monggo. Laju lampahing ngrekena pati Harya Sengkuni. Miwaraden Dursasana ingkang ngangu lari tiyang ingkang sagah kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda. Dadi tumbaling para sata Kurawa kocap ingkang mapan wonten ing petambangan. Tukang satang kekalih nenggih Sang Sarka lan Tantarka nedheng sak pejagong. Bumi kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Sarka. Apa Sarka? Iki piye iki golek duit kok ora tau entuk. Tukang nyabrangke wong nyabrang ana ing bengawan mongko pendak dina udan kaya ngene. Anggere arep ana wong nyabrang ora sida, anggere arep ana wong nyabrang ora sida. Monggo leh mung uripi kula warga karo aku ki rak ming perkara nggone entuk dhuwit saka nyabrangke wong ning bengawan iki to Sarka. Wingi aja ngresula ya Tarka. Rezeki kuwi di tangan Tuhan. Ana ngastane sing gawe urip. Sing jeneng wong urip alam donya kuwi kedunungan utawa mung pasrah marang kersaning Wang Mahanasa nggone paring rejeki sarta urip. Mula kowe aja sok ngresula nek urung diparingi rejeki iki nenuwun karo sing gawe urip, ora kok malah ngresula kaya ngono. Ora prayoga nek kowe ngresula. Bungah susah bejo cilaka sugih miskin ala becik kuwi wis dadi garising sing kuwasa. Nek lagi ala, nek lagi susah aja ngresula. Nek lagi becik, nek lagi bungah aja kurang atur panuwun. Kuwi wajibe wong uripe ning alam padhang. Nek lagi rekoso sithik kowe ngresula, nek bungah sithik kowe lali kowe ngucap syukur kaya ngono kok uripmu arep ketrima. Kowe kok cerewet iki ngapa? Kowe anu aku ki tuwa aku dadak mulang karo aku. Perkara tuwa ki ora perkara gedhene utawa akeh ngelmu. Wong tuwa iki kadang kala sing dindelke mung kebak pengalaman ning nek ngelmune isih kurang. Mula aja nganti sok kowe ngiwakke karo wong enom. Wong tuwa kudu ngajeni karo sing enom kudu ngajeni karo sing tuwa. Tegese pengalaman dicampur karo kepinteran ki mujudake sewijining bab sing prayoga. Hah, cerewet ora. Sing bagus saiki nek ana wong apike kon nyabrang. Wong omahe ora nyabrang kok kon nyabrang. Lah nek ora kon nyabrang ora entuk dhuwit awake dhewe meng. Golek wong nang ndi-ndi ora ketemu. Ketemu ning pinggir bengawan iki sajake tukang satang. Tegese
tukang wong nyabrang ke wong nyabrang ana ing bengawan iki. Inggih kula pun Tarko. Menika rayi kula pun Sarko. Tarko karo Sarko. Inggih Raden. Panjenengan sinten? Bolong tepung karo aku. Ora tau ndelok poster. Kadang noto ing Ngestina Raden Dursasana iki pate Ngestina pate sengkune. Cetha nek kuwi dudu wong Ngestina dikerti ora apal karo awake dhewe. Wis ditari wae aja kesuwen. Sarko lan kowe Tarko. Wonten dawuh Raden, tekaku ning papan kene. Kurawa bakal nglakoni perang Bratayuda. Monggo ujaring para sepuh kudu golek tumbal menungso sing dadi korban kanggo kemenanganing para Kurawa. Mula wektu dina iki gandheng aku ketemu karo kowe. Kowe gelema, kowe tak pateni. Kowe dadi tumbaling para Kurawa. Ora usah kuwatir. Turunmu tak golek tak gaweke omah kula wargamu tak cukupi pitung turunan. Ning waton kowe gelem dadi tumbal mati kanggo kemenanganing Kurawa Sarko lan Tarko. Aduh. Nuwun sewu Raden, anak kula menika kathah. Semah kula menika ugi kula wonten dhateng anak-anak kula wonten griya. Kula menika dados cagaking kula warga menawi kula mboten nyambut damel anak-anak kula menika mangke nedha menapa langkung-langkung menawi kula pejah. Woi wong gerangan kupingmu bosok. Kowe wis dikandhani arep tak uripi pitung turunan. Dadi kowe mati kowe kulargamu ora bakal kapiran. Kowe mati keluargamu ora bakal kekurangan, mesti kecukupan. Wis, kowe manut apa ora? Nyuwun sewu. Nyuwun sewu kula mboten purun. Sarko piye? Aduh kula ugi ajrih menawi kedah pecah. Kula mboten purun Raden. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged nglampahi. Wah, setan lan. Pokean cakep ora. Sabet mutar. Ora ngerti iki klithih wadahe. Ora nawang sapa-sapa. Patene we wadahe. Ya konangan wong krocok bendho cengelmu. Nek ngaku-ngaku ya ngono. Ha, matek we. Wis dur diusung kuwandane digawa ning negara Ngastina. Diaturke anak Prabu Duryudana yen to wis entuk kurban tumbal kemenanganing para Kurawa. Arepa ora ikhlas sing baku entuk patine wong sing gelem dadi tumbal wis ngono wae le. Ha. Nggih, nggih ngestake dawuh. Raden Dursasana wong nyikara karo sak pepadane ora kaya sampeyan. Kowe menungso kok ora duwe rasa kamanungsan babar blas. Aku wis wegah dadi tumbaling Kurawa parandene aku mbok pateni kanthi sia kaya ngene. Nggonmu golek tumbal ora katrima dening panguwasaning para dewa lan titenana. Aku ora trima. Patiku karo adiku Sarko ora trima mung tekan semene. Seksenono sesuk nek eneng perang gedhe Bratayuda lumadi aku bakal males hukum lara wirang kalawan kahananku iki karo kowe Raden Dursasana. Patimu ya mesti bakal ngrekoso ngrekoso para Raden Dursasana. Apa iki wah man merinding kula. Merinding apa? Dan suara sing aku Sarko karo Tarko sesuk ajeng males kula teng Bratayuda. Iki wong
modern kok percaya kaya ngono. Heh. Kuwi rasa digagas, kuwi sukma sing nglambrang. Sukma nglambrang kuwi kokean cangkem. Nggih, wis. Ayo bali nang negara Ngastina le monggo kula dherekaken bali. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe kandrung putu Prabu Ndarawati inggih kula ingkang sowan yang tersasar kaya kenthel isin mimbalwa gabusku mambanging sila Kresna piye kabare nggonmu diutus minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa nggih kawuni ngono yang nadyan sampun boten kirang-kirang gen kula ngrepa dateng Yai Prabu Ngastina parandene cabaring damel Yai Prabu Duryudana kukuh anggenipun cukeng anggondheli negari Ngastina tuwin Indra Prasta sak jajanipun mongko nyatanipun bidhalipun ingkang wayahe Ndarawati menika kinantenan Jawata ingkang dados paseksen badhe lumadosing lelampahan mila boten sagedipun busak malih boten sagedipun wiradati malih sak mangke sampun katondo pecah perang donya angka sekawan Bratayuda jaya binangun Kanjeng Eyang. Sopoi rantak-rantak ana wujuding Brahmana nganti nom-noman lan setunggiling jejoko ing gagah prideksa mongko wis keladuk yuswa iki sapa nyuwun pangapunten sinuwun menawi paduka ndangu kaliyan kula nami kula pun Resi Janadi saking pertapan Sukarembe menika anak kula pun Bambang Rawan tuwin kadang kula Kakang Sagutra Resi Janadi wigatine ngemuti dhateng labetanipun Dewi Kunti lan para Pandhawa anggenipun sampun luwaraken kula sak kulawarga saking regemanipun Prabu Boko satemah kula mboten saged pejah tuwin gesang kula ngantos dumugi sak mangke menika awit pitulunganipun Dewi Kunti lan nalika semanten kula sampun prasapa kaliyan Dewi Kunti tali broto menawi benjang badhe lumados perang ageng Bratayuda kula sak kulawarga anak kula Bambang Rawan miwah Kakang Sagutra menika badhe ngiklasaken pejah gesang kula kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa kula sagah dados tumbal kamenanganing para Pandhawa sarana kula kedah pejah dinten sak mangke menika saking astanipun para Pandhawa sinuwun Prabu Matswapati ladala. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro Putu Prabu wonten dhawuh Werkudara nggih Arjuna kula wonten maring dhawuh Putu Prabu Ndarawati nggih wonten dhawuh Eyang kabecikaning Pandhawa ingkang mangkene mau ora bisa katondo lan iso didadekake bukti nganti ana wong kang pasrah pati urip lila dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa iki mergo saka becik-becike para Pandhawa.
Janaka wonten timbalan aja mbok duwa pancen iki syarat srana wong bakal nglakoni peperangan. Koko Prabu Ndarawati kados pundi? Janaka ngendikane Eyang Wing Wirata estokno. Kula mboten badhe wentala mejahi dhateng tiyang ingkang tanpa dosa. Iki dadi sarana Resi Janadi, Bambang Rawan lan Sagutra iki wis saguh sarta ikhlas. Yen Pandhawa duwa malah ora prayoga lho kedadeyane. Nanging kula mboten mentala pentangan gendhewane srana mungkur aja mespadake Resi Janadi sak keluargane. Raden, anak kula pun Bambang Rawan miwah kadang kula pun Sagutra sampun minggah wonten pepanggungan sampun salin busana ingkang sarwa cita tegesipun sampun lila prapteng lalis kangge tumbal kamenanganing para Pandhawa. Namung nuwun sewu menawi sak mangke kula sampun saged sowan dhateng Kayuwangan sowan para Jawata, mugi keparenga paduka Raden paring dawuh menapa ing kedah kula lantaraken Raden Resi Janadi matura marang para dewa yen to Pandhawa kudu ngukup kemenangan lan Pandhawa aja nganti ana ing kenggotang siji wae aja nganti ana ing kapupuh ana ing Bratayuda. Ngestakaken dawuh Raden. Sinartan tingkem netrane datan mas paosaken lesan. Sang Arjuna nglepasaken pusaka natas dadaning Resi Janadi Bambang Rawan tuwin Sang Sagutra. Satemah sirna. Sirna margolayu sukma manjing Kayuwangan. Mulat nata Ndarawati Arjuna. Moro remangus wong yang ambreng kadhi karunaning kasuwase siadi mau kaya sak pejagung karo Resi Janadi. Sadiringipun kula nguntapaken sukmanipun Resi Janadi wonten Kayuwangan. Resi Janadi paring dawuh kalian kula, lho matur karo Janaka kasinggihan aturing Resi Janadi piye menapa ing kedah kula aturaken dening para Jawata jumbuh kalian menapa ing dipun kersakaken dening para Pandhawa. Resi Janadi, aku njaluk Pandhawa menang jroning Bratayuda sarta Pandhawa jagotang aja ana salah siji ingkang tekaning pati jroning Bratayuda. Wela dalah mung kuwi namung menika kok sik to lah anak-anakmu piye? Kok abu iki lenggah iki. Mboten kok Ndara Janaka lali niku mboten. Mboten kok Ndara Janaka kesupen niku ora. Ning pancen kodrating dewa kudu kaya ngene. Mula nadyan to dieling-eling saka Wirata tekan mriki niku
pancen ya wis kudu kaya ngono lho lakone. Pun mboten sah digetuni. Mboten sah digetuni Ndara. Kresna ampun paring pangandikan sing mboten-mboten. Niki ngibarate geni nedeng murup lho. Ingkang rayi Ndara Werkudara ya nedeng murup. Ampun dipateni urupe atine supaya nggone jumangkah teng pabaratan niku kanthi madhep manteping tekad mangrurah satrumurka inggih menika para sata Kurawa. Iya Kakang Semar nggih. Lek perlu ditetangi penggalihe. Ditetangi penggali merga nggih namung satriya kalih menika ingkang menika mangke dados cagak tuwakipun para satriya satra ingkang manunggal kalian para Pandhawa. Ingkang badhe mangrurah satrumurka mbasmi angkara murka satemah jagat menika mbabar donya ingkang kebak katentreman karukunan lan kabagyan siluwun Ndara Wanci.